bujang kelon kuci marang Gusti Kang Maha Suci ingkang welas kelawan asi ingkang welas kelawan asi mugi angsal pitulung mugi asi angsal rahayu saking kula separakan panyuwun agung pangapunten nyuwun agung pangapunten yang pangapunten rukun mugi asi yang sal pitulung mugi yang sal pitulung saking kula separa kancang nyuwun agung yang pangapunten sakate kelepatan maklum kula manusia ning dunya panggonane panggonane salah lan dosa panggonane lali lan opo seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang warisan si sandiwara pengu kembar dipun pimpin duk mateng bunda wasiri mama kas dewa binang kare sesepui mati pune saking kroya kecamatan kroya para sesung sedaya seminyak seni sedaya kami menghormati dalam panas yang peniki pilih wakil kesawonan saking pola separakan nyuwun agung yang pangapunten nyuwun jembar yang pangapura para sesepu maklum kula manusia ning dunya panggonane panggonane salah kan dosa sampean kak kandak lan ngomong kan nyebut-nyebut si kodek si kodek maksud tujuannya apa sampean ki sehingga sampean ngejak gula ngulun-ngulun parane orang enak akan gula sebebaturan lagi anak nyambut gawe anak kang senggak guyon adak-adak sampean ki ngejak gula ngulun parane apa tujuannya sampean itu? Wahai sisa-sisa laskar pukis-pukiana kita retakon karo sira-siraan apa suraki ora weru apa pura-pura ora weru anggone ning penawat kulon ana salah suji ning padepokan kang den pimpin marang Ki Godek
si kakang mau bengi turba turun ke bawah nyelidiki tentang padepokan kang ananing penawat kulon. Setelah din selidiki marang si kakang ningkono padepokan den pimpin marang Ki Gode. Mungki Gode iku menusane seneng kelawan salah swijining gamelan si Raja Sawer. Terus menurut analisa batine si kakang bakal menusa sing seneng ning gamelan terus Raja Sawer. Takdir kang ora kena dipungkir, kadar kang ora bisa dipungkir. Bapak tuan aja ya, sareng ibu tuan aja cekede. Jiri wanci bak jadi iri ketulis koning janji, ketulisnya kegawan janji. Ingat sanalika bengen masih ana jumenenge Ki Brambang. Sira-sira anyak seni bahwa Ki Brambang seneng karo salah swijining gamelan. Kok iya aja-aja padepokan kang ananing penawat kulon Ki Gode-Ki Gode Ki kayane Ki Brambang. Oh kono tujuane sampean. Jarek kula mesti aneh kono kang. Apa sing dadi aneh? Wis wajar lan lumrahe bakal manusa karo ketunggun dunya akeh duite yen ana rurungun sinden gamelan kaya-kaya ning tangan kri kanggo sawere. Aja salah neka dingin kang buat menawet pun iku dudu Ki Gode. Lamun toh iya pun Ki Gode lantas apa tujuane sampean? Menurut tujuan si kakang lamun toh kuen bener Ki Gode si kakang ki berarti nambah kekuatan. Kembar lima lintang lek kemarin sisi mimikus kang blending gimana sayang selawase kang blending mimikus selawase. Karena si kakang rasa bosen anggone umpet-umpetan diudeg-udeg ning kepar permintaan Cirebon ya. Ning santrine Sultan Mata Ngaji dianggep sira-siraan makar negara, pemberontak negara, mulane sira sok ketemu karo sanak lan keluarga anggone nungsuk ning setengah-tengah alas. Si kakang sebenarnya rasa bosen pengen kaya ning anakna salah swijining perlawanan supaya bebas masalah. Menurut seliramu piwe coba? Ning pihal pun kulaga pada bulukang batin makayanya kesiksa mung jarwong pinter ngomong apa daya pribasane maksud hati ngerangkul gunung mung apa daya tangan tak tepung pengen kita gakang kanggo berontak kanggo balas dendam karo murid-murid yang Sultan Mata Ngaji mung karo cara apa lan apa modal kita Ki Kang. Ya modal si kakang mulane si kakang turba nemoni ning penawat kulon lamun toh iyakin ning penawat kulon Ki Brambang berarti kita nambah kekuatan. Karena apa? Bahwa Ki Brambang duweni salah swijining murid ning padepokan. Oh konon ya. Ya nukane mengkonon kayaknya semangat gula batin gula nih. Waduh rasanya panas manik hati kayaknya terbakar manik gini kang. Waduh TK dalam mendurung nengteng daseng Sultan Mata Ngaji hati kayaknya durung sudah gini kang. Kayak kesiksanya masih lara hati kita gini. Mau apa kong? Ya punten. Ya.
lamun kula rungokaken ucapan lan obrolan sampean iki artine gawe semangat ning kula-kulaan kanggo nusun kekuatan mung jare kula iki Kang ya. Ya artine prinsip kula sampean lan sebubaturan wis ayo nyerah bae karo wong Cirebon sut. Gom dadi manusia aja cepet ning pikire aja tunan ning jangkae putus asa harane kuno gom ya ditukun non sut apa siap diweruh ruang gerak anak putus sangyang tinggal sekuku beng payung terus pengabdi dan pengikut setiae maha guru Ki Kowang bisa ditunggaro cari sut ya sut arep wani mah pengen lagi jumenenge ramah guru ih ajar gula-gulaan bisa apa sih sut tadi maksudnya petik yen manisa lebong kote bayi asrep marah wani mah kaya Ki Dusta, Ki Kowang lan Ki Brangbang tapi inget kom jare ka kita wong perang kekalahan iku dudu merupakan kemenangan yang tertunda tapi kekalahan kanggo mengintrospeksi diri kanggo membangun kanggo membenahi kita letak kesalahannya dengan di kelemahan yang kita kun kang kuduk dibangun kun kang kuduk dibenahi ing paribasane kanggo popa palupi kaca benggalan yang kita konon kum aja patah semangat ya bener monone mah bener mumpah ya kulaku rasa bosen ngali kena maning padahal ning kene kulaku wis enak rasa kakne coba sawangan palawija subur tetanduran kulaku najan dudu asil kula dewek ya garing basane kulaku ngalun kegrontong keguris kegemet kulaku enak ning kene kisut sirane beli bosen keguris parene bos perunggu kembarku beli bosen sirane keguris encunge bos perunggu kembarku kancung ular lulu pare brontok indahnya masih doyan Yesus nantir dewek mah beli bisa ya kegrontong ya kegemet apa aja sut dari sampean pripun kun dong dari sampean kipatuk tapi tekan lan semboyane si kakang orang bisa diganggu gugat semboyane si kakang pengen nemboli Ki Godeng sira setuju beli lamun digawa marang si kakang ketemu kelawan Ki Godeng sebenarnya siapa ari Ki Godeng ari menurut analisa si kakang Ki Godeng kaya-kaya ini Ki Brangbang kuno waduh sut lamun toh bener pun Ki Brangbang artinya kulaku timbul rasa semangat tembak artinya kulaku ana pimpinane ngerti sira ku ya kula manut nurut apa jari sampean yen sira-siraan wis nurut kelawan si kakang nah sedurunge si kakang ninggalaken tempat panggonan kin si kakang bakal arep ngupai salah suwijining kenang-kenangan mangga sreh ning sira-siraan ning kene mangan dadak luruh dadak nalun dadak kegemet jaring basane ning kene benjang ning kerameng jagat lamun toh ngedadian desa bakal diarani desa Talun Sudah Kerta Talun Sudah Kerta anak artinya beli dulu kan bakal sudah kuwis kerta selamat berarti kita-kitaan selamat ning kene selamat ning ngebakin sud ya kian wis siap sira-siraan yuk tutur itu mindakin si kakang tembak ning penawat kulon ning padepokan Ki Godeng Ki Godeng aja ketangguhan kabeh sisa-sisa laskar bugis-bugi anak kang bakal tembak dinding hadapan panjenengan yuk alon-alon kerainan bakenalan asal aja kedinginan melepakri Sarang mimi pusat kedingkang blendingnya gede ngaturakan matur kesmu pengili minang kene sing leon sembuhai dewe pengili esuk nakir esuk
taskir sing duwe taskir kang bendi sing ditakir godhong rasa iki takir godhong rasa pikir-pikir mayakan lali guna lali gawe jare pintre wong ngomong ngali gena ya angger ba kok ngali mani ya angger ba ngeling-ngeling mams keniling ngeling ngomong poning alam dunya mimikus kang blending ini ngomong pungi dunia mulaki ngerasak na bingung lan keter kini kan sing matang jadi bingung nge kulakan sanes penduduk Cirebon kulakan cuma wong Jambak melu karo sampean minangka santri sing Cirebon sing mantak dadi bling arti ning dirie kula malolong sing matamu nangang mama gada minangkane sing dua patrol dewe mama gada ngaturaken matur kesuwun setiap rapatan setiap tikungan sampean anak nang ape kadang-kadang dadi peroka kadang-kadang dadi jaran lupi kadang-kadang dadi dalang genjeri eling-eling mangkene eling ini ngamung pening dunya ini ngamung pening alam dunya mikus sarang kang bleni gede mame pakri bang ini sarang mama asli gede sing mantak dadi bleni ngerti ning dirinya pula setiap ana wong upai rejeki setiap ana wong upai sawera sampean dibagi-bagi ya ning pakir miskin contohnya kayak bocah jompo anak yatim jeng rungu anak musola sing butuh sumbangan sampean disumbangan proses jenis pembuangan tegasa kenomong kang dingin kang blending kang blending hari gulane kang sing asil engkrak lan engkrek durung pernah dupai rasa manis-manis dupai enak-enak jajak abe-abe gak pada-pada disumbang akan gak gulane jaluk sepirambu sapira punten kakang tekrongo kakene was ikut-ikut nuntut masalah bayaran godong merap sing empange gawe kagas temane pikiran mimikus mimikus mama gada jarang mama yaspiti sampun bali apakah sampean durung upai weru maring wasikut sedurunge wara kenalos yo sampean mawon ah ya wis sampean sing tanggung jawab munene gawa wasikut wasikut nun bener wasikut ku durung arti durung terang ning perkara kian mati ya bedakang durung arti tujuan sampean dadi apa dasare para santri para murid sing Cirebon iki saban dina ngamen bebarang ning setiap perapatan lanuga setiap pertelon
setiap oleh saweran kok kenang apa ora dibagi lah ning lebakun tukang duit baik hari sampean hai anak rabi maya kudu makan ngumah hari padokane mamata duiten sampean ji mata ngantuk bepakan dileng duit memelek konon ya wak ah yai ya nih dari zaman gini sing dari raja ke duit ya wak ji sampe napa beli ngurung utang kang priwen karep mangkat kudu duit duit karep miliki demenan kudu duit manjing jero kubur gak kang kudu gawa duit ji kaya tembangan ji ya karuan priwen ika wak kepala pusing karena duit kepala botak karena duit iya duit duit makanan kak oh iya terus gak masih bisa atol ya lok pak pok pak pok was it good? Good kita ki ngamen saban perapatan ki duduk kehendake dewe oleh perintah saking Rama Guru Sultan Matang Aji anane kita kabeh ngamen tujuane ila kejabah lagi berjuang lagi berjuang pripun sih maksudnya sampean kok kang apa beli kelingan Cirebon masih duwe musuh sinten sih jangan eling-elingan yang wasikut kelingan beli pada waktu santri-santri masih manggon masih meneng ning alas sinang desa Loyang coba kelingan beli pak lamun diinget-inget lamun dieling-eling makang ya masih kelingan tragedi berdarah kejadian kang sangat menyedihkan pondok pesantren ning alas sinang desa Loyang diberontak dibantai habis-habisan dibakar pondok pesantren ning pelaku penistaan agama astagfirullahaladzim sing berontak siapa sinten ya wong pribumi wong bogis bogiana sinten sing duwe julukan trikolot ari trik wapak triku telu nah ari kolote kolot iku tua alias sepuh ya wong apa tua ya kan dadi sing ngomandoni sing nenuani ki wong telu nah diantarane ku sinten-sinten kuntu ki dusta eh ki koang eh ki brambang ki dastam ayo wong uli ini ki dastam ya ora melu-melu kun bakam wong telu kidusta kikowang kibrangbang okay. Iku pinangka dedengkot pendolan-pendolan sang yang sing bogis bogiana sing membenci anane pembangunan pondok pesantren sing dibangun dening Kanjeng Guru Sultan Matang Haji kang terletak ning alas sinang desa Loyang okay. Mung sing loro mau wis ngahiyang kini wa sing loro maku tukang wis langka berarti kare siji kaya dene kidusta karo kikiok kikoang iya kikoang salah takan hari salah aja takang kiok kiok bakam ya sampe mah takang kiok kiok ilate masih nyaru iya tapi sabar kikoang karo kidusta aa sing masih bertahan kibrambang ya cuman aja ndeleng kibrambang ya wak pripun sih oh kibrambang ki ake ning gurine oh masih ake antek-antek ake anak buaya ake kaki tangane ake kroni-kroni ne loh ya, diantarane siapa-siapa kono ki patuk ki martil ki ganden ki sipat apa mani ki baut ki baut ki mur iya ki obeng anak buaya ki brangbang lah pun kusing bakal bahaya aja maning ki brangbang ewa najan kroni-kroni ini singaran ki patuk ki sipat ki martil saktinya beli kira-kira mulanya kesaktiannya ki brangbang beserta anak buaya aja dianggap remeh pun kuka apa mulanya santri-santri Cirebon kin ki carane ngamen lah pripun maksudnya sampai kebisa ngamen kuka kibrangbang kan dadi buron
dikejar mangsa ku susula ya ari wong buru niku nyusup-nyusup ya yang nggih kiyen ki dadine kita ngamen ki memancing-mancing keberadaane ki brambang supaya menampakkan batang hidunge. Oh nggih sementara kin angel diudage ki brambang ya ditangkep ki angel nyusup-nyusup menghindar-menghindar lan menghindar saking kejarane wong Serbon. Oh maksude mah banyu bening kira-kira kena iwake. Jare dewek kita ki para santri ngamen ki masang jebakan. Oh nggih. Masang perangkap. Lir ibarat iwak lamun wis mancing wuwu angel metune. Angel metune. Ki Brambang lamun wis nonton pagelaran tontonan sing diperagakan iki sampean. Nggih. Langkah sempat kang ngelur jalannya minggat. Aduh pinter maning bayakan Kanjeng Sultan Mata Ngaji dilawan otak jenius. Cuman wis pirang wulan kita ki gagal-gagalan gagal kanggo memancing keberadane ki Brambang. Nah ini lebak ingin kita. Iya rayi. Sampean nganak nangamen wis pirang-pirang ngapenan orang. Iya. Paribasannya langka nampak batang hibunge ki Brambang. Iya. Aja putus asa wak pripun sih dina kian wingi lagekan gagal durung tentu sukiki mahasil durung tentu dina kian jayane wong Cirebon apa sening pihak Bogis Bogiana apa sening ki Brambang anane gelarakan tongtonan ki Brambang teka sebab hari ki Brambang iku kejeluk pripun sih kak kejeluknya ki Brambang ku hobi ning kesenian seneng ning rerungon gamelan karo sinden. Alah gampang bae kelemahane mbayakan. Bulane aja putus asa kita ngelarakan tongtonan saban prapatan terus-terus lan terus. Ya. Mung punten nggih. Iya rayi. Wasikut kesi mau glendeng bae. Iya. Ki Brambang durunganen dongol-dongol e. Iya. Sedangkan ngamen wis entok kabeh. Oh. Wis ngadeg napa, Wak? Berokan. Oh. Jar lumping. Dalang kinjring. Parah kudu wae. Wis kabeh. Lagi genjringan sampean ku. Ya parah kan sampean yang geceki andane beli bener wae geceki andane dulu goyek. Aturan tibane ning kasur, tibane jombangan batak. Sampean nganggo sendal jongan. Lunyu. Wis aja urusan. Artinya sing wis ya wis. Dadi wis kabeh ya rayi. Wis pragat kabeh. Lamun dinakin ngadegaken rombongan-rombongan apa kesenian apa di antaranya rayi. Nah, lamunan kut. Priwe lamun ngadegna kuda terbang. Lah loh ya. Ana beli kuno grup A grup kuda terbang bakal kuda terbang aku kuaran cek pokoknya ku kuda terbang ku kesenian oh, kesenian kesenian lah masih ana wak sing durung digelarakan tongtonan apa kuno kesenian lawas tongtonan bungin zaman kuna jaman dahulu iya setuju beli dinakin kanggo memancing keberadaan ki Brambang santri-santri sing Cirebon ikin gelarakan tongtonan sintren atawa wari lais lah ya setuju mawon kula durung kan ya sampean mas setuju bae beli dilang-delang priwen sih sing arene dalang sintren kudu butuh akan wadon loro ah iya bener kunu kang ah wadon yang kudu ana wadon wadon sih kanggo apa-apa dari dalang lais siji bener kanggo sing nembang siji oh bener nih kan sinden karo dalang kan wisana nyimadu wong sampean nyimadu lah mau dari sintren sing nembangnya sinten lama nyimadu dari sinden sing nembangnya laka oh iya lah hari nyimadu kan suaranya enak nyimadu priwen baik aku tidak di sinden tinggal lu dalang sintrene sing durung nemu. Oh, lebak kuwun. Apa kudu kudu wadon ta, Wak? Nggih, ya kudu wadon. Primen lamun dinakin sintrene dalange lanang. Ah, bisa ta Kang Jan? Ya, ya belajar. Ah, ya wis tak pripun bae cara mah. Para santri sing bakal tak pilih dari dalang sintren. Bro Kang sapa? Ya wis sampean bae gawe sikut. Eh, sampean aku padu padu tuding. Bener. Aduh, ya. Wasikut asli wong pribumi Jambak. Gelem ora gelem, masa kudu wak dalang sintren wadon bae sampean bae sekali-kali lah icip-icip bajajal. Ah, idan aku bisa takang lah. Ya belajar sudah sedikit.
Jadi kulan dari dalang sintren. Gelem ora gelem sampai ini nyocok nyocoknya dari dalang sintren. Kau dingin gak kangah? Primen raye. Kula mah rada pikiran ge. Pikiran apa sih pikiran? Sampean percaya kelawan Wasikut. Ya. Kula mah beli percaya kang. Bisa ne. Ya sing diwatirkan bahan sintren kan dia anjak nih jero kurungan. Lo ya ya benar. Widadari teka sing dhuwur selep. Mancing jero kurungan. Barang deleng. Bocakin delak. Watire ki balik maning sapane sing balik maning widadarine bisane balik ku kenang apa ndeleng raine gila ih lagi apa sih boten kenging yo nun ko esuk mari sandiwara aja di Jakmono sebelah tapi anggere bang intil bocakin mah nyusul nyusul eh ngomong kumpu enak bublenak cukup tinjero hati widadari dibalik tangan ndeleng rai widadari gedelang deleng rai kaya kenen makanya widadari malah wis wak wis ikut acak urusan mbak wis pokoknya mah widadari mah arepan ranjing arepan manjing sampean kudu dadi dalang sintren ndak tujuane mah arepan pengen ketemu karo widadari intine mah memancing keberadaan iki brangbang beserta andek-andeke. Matane sampean kok jelenger, pokat anak ibrang, bang cadakan. Cuman, kini lamun iya kita sepakat mengatakan rombongan sindren masih siji sing dibutuhkan maning. Apa maning? Kuruman. Lo semalan jadi dewek, kene. Hari sindren iku dangdanin sejuru neng kurungan. Ko nyelang neng bapak Samad, bos tahu. Lo semana mana? Pernah marah. Buruan sampean ku ya. Ya wong tua kita dewek. Pernah marak mana ya? Iya. Kakang No. Kang No. Kurungannya oli turun Kang No. Wis ali. Iya iya suwun. Bapak Samad. Waduh. Kanca menjaluk. Ih. Kok nyelik kurungan. Oh. Ning sor panggung blangrengan Mas kol kurang bae. Iya dalang semono kok ya. Aduh Bapak Samad, kabran teman kok si blangrengan iki. Ya, Bapak Samad. Duit jaluk. Ih. Hei, kurungan, kurungan. Kurungan, Bapak Samad jelang kurungan. Wis, joli Kang No wis ngguri panggung wis ana. Kok acara tas asar dianakaken si trena. Kurungan petik, kurungan petik. Kurungan petik, kurungan petik. Ika Bapak Samad ya kam legedeg bae awe-awe. Kurungan ayam bangkok, Pak. Oh. Kok bakau seperagatan kok gak dateraken. Terus Bapak Samad joget bareng karo kita aja ya. Wis siap kabeh. Ampun. Wondening para santri wis siap lan lengkap. Mengkosore sekitar bakda asar gelarakan tongtonan sindren atau warelais panjak wisana dalang wisana sinden wisana singgal si cimaning luruh lokasi sing dianggap dadi jujugane wong moda-modahan kibrang bang bakal menampakkan batang hidunge lamun kibrang bang nonton berarti jebakan kita beli sia-sia belaka berhasil ya kan berhasil okay. Ayo wak siapakan para santri secandak sesekali mangkat lagi mangga ayo wak mangga tak ajak mangga Sakaru kair gambar watu Mimikos Serepang dunia beding Welan pisang kaya kaca Iling-iling mangkeneli Buswale Buswale Minangkane mama ya bisa dewe Kuswale Serem mama aji Sadi naik di Mimi aji lindanya Serem mama reja bos kayu naik di Mama di sadine keting Mama gada sing de patrol sareng Mimi Aji muamena Mimi Aji masia Naja naragane panggang Bang ayle sing de oncong boy dewe Ning batine Hari jaga tutan ngarep-ngarep panas
Hari jagat panas, angin santer beli ke jagat. Aduh, kelia pada murah. Beli di sapo di rong jambo yang kebak mani. Anu demati pikir-pikir singaran manusia makabe laka syukurane. Rokok cenek pembuangan tegesaken wong kang dingin. Tegesaken memagada sing be patron. Sarang bos wale tekedi. Lamon nurip gelem bersyukur man nikmate ku luar biasa. Contoh, ditinggal ning wong wadon, maju mundur oleh golongan sangalas tahun. Apa bisanya kita beli payung, beli gelem dua rabi, dua rabi. Kun lu jadek mamelas ning anak, ku dua anak lanang loro aja sampai dikualonakan. Honon kah? Minangkan yang mame pipa dewek sarang bos kayu ni keting mame reja bos kayu sampun lamun. Oh, barang anu bocah wis gede kelawon-lawon. Lah lebakin tanggung yang jawab wong tua mati tuntut. Wong tua maja dermak utangan ning anak ya karuan. Da wong dua anakku wayah sekolah kudu di sekolah kena. Wayahe ning madrasah ya kokon liang madrasah tugase wong tua mamak konon. Layong sore padang esuk kaya katon mimi aji muamina sarang mimi aji masya keding kaya katon masa klebate wong sejagat desa kertas maya langka sing senenge kaya kita ya dunia. Oh, aja maning wong beli duwe, wong sugih, anak sekolah beli bisa kaya anak kereang. Wah, pengen mondok, tak pondok nasi ngelik, ning Cirebon, ning Gusti Sultan Mata Ngaji. Makin kal bulan, kal minggu ngirimi beras. Mimikus, mimikus sarang kangen dengan keting, sarang mame pakri. Bang ini sing duwe oncom bohe dewe aja lok digawe lamun. Oh, Sukarta karo Sukaryo tek pondokna kuno. Iya dadak mah kita madul mulane 19 tahun beli kawin-kawin ku aja sampe kaya tangga batur. Oh, ning kono kita ku salut aku. Oh, wong dikualunaken ku. Ah. Aja sampai kayak tangga kulon. Siapa sih? Sidul. Kedul bocah selaur kawin karo wong langgen. Oh. Dua anak siji sing langgen di sing selaur digawa mengelangen. Heeh. Kun ku digawa soten kali panggungane anak. Hari laka. Kali laka panggungane jatra kemana ini embok ke mana nih selaur mana? Belum mana? Ya di sekolah nama nih kok. Sekolah nama nih kan. Tadi bocah ku keder. Sekolah ini selaur anak nih langgen anak. Ya Allah barang kita maya beling anak mengan. Bener kabe. Jee, alhamdulillah. Iya. Komo singaran Sukarta. Ko. Bagin bocah ada duduk jujur payah. Lempeng. Lempeng. Ayarit. Kok kayak penggambang lempeng banget. Iya. Dul cari lempeng ku lempeng. Lempeng banget. Bocahku bakasan blandus. Bajen jaluk beras. Wah delik ora wong tua mo. Geret gabah beli kuat sindur tubuhan tok geret tok kruata amu tebe gabah mau nini anteng tidak pak kelambu jora enggak lah enggak belu ngolol kah iya enggak belu tok selip keluar keluar tok kirimakan kabe nganak mana ora wong anak-anak ora wong anak-anak ora nih pesantren duit ya tak kirimi wah laka nih kantong petur mek nih bang klekap klekap ora langkah-langkah gede anak kena. Oh, demi kesinambungan yang bocah. Keturunannya wah. Ku ambar bocah ku ngerti aja kaya dawu ke. Bokat bae, bokat bapaknya mati ku anak sindunga kena. Kono kari. Oh. Jeh.
sira makono. Ya maksudnya mana sing doakna. Wah, amber dadi anak sing bakti karo wong tua. Iya bener. Aja kaya anake golongane Haji Sur. Wah, boke mati anake main. Huyuk bakti bakti bakti. Iya. Udah mulai rambut gue dipocok udah kali hari iya golongan aku mau kono kudul hari golongan dari yang siram ajak kayak konon ya beli nih anak amber anak bisa ngajak kena pokat wong tua sakit iya anak sing ngirim nato iya konon hari bocat assalamualaikum waalaikumsalam wong amal jariah takana kayak kaya mah assalamualaikum waalaikumsalam. Yang Pak Bainan mana beras lah kabros agak yang kau naker dingin sing bos wales pun robana iya ya robana dalam lampu sana wa ilam takbir lana arhamna lana punana pinal gosira sedik mari laras akur karo kecrek yang sampe header kanduna ngapa lah ini hanya belum Gusti Pangeran sada nanjak sedik maning mau kaya heeh pak nah lah ini hanya belum Gusti Pangeran bukan belum sok pak deh lah, waya pas kan anak ya Allah oh, oh wong pondok assalamualaikum waalaikumsalam assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya pak, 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 pak non waras, waras, waras alhamdulillah hirobil alamin yang bapak mah wong gaul sehat iya sehat sing penting masar waras sehat waya apa sing kanane sira sing kanane mah biasa tas sembayang subuh langsung berangkat ya iya yang Cirebon karo kertas mayat toh apa sih sing ngalap beras beras heeh hari beras mah pas lah pas habis bulan habis beras. Heeh ah, iya. Habis beras habis bulan. Heeh ah, sing pintar-pintar nang golange ku duit-duit. Duit. Hah. Duit ku ana 7000 dupai bos wallet. Iya ngan. Heeh. Balik meneh ki Pak beli dewekan kita ke pesantren ku. Beli dewekan. Iya. Harus apa? Kita begitu entah sembahyang subuh rikat-rikut met gembolan met rangsel bos waletku anu karta biar pendek bos saya mah mau pulang dipit iya pulang silahkanku iya ya ayo je melu tadi barang barang oh iya kali ya ya iya toli amber ongkosnya sadan murah hari mau ngeloro mah ya mending numpak perkoto mah lu ngapa ji yau iso libur ndek kanggo kos oleh go tuku es. Iya kan. Aduh, Pak. Heeh. Priwen? Halo, adinirane waras. Karyo. Sukaryone. Wis, Pak. Wis priwen? Wis sarepan puyeng arepan klenger los-los temen. Ji, wong modulan ku ajak kaya konon. Wong mah. Ajak kaya konon priwen nek. Heh, kari wong meduluran manang pegot guleng gajah aja pegot wong meduluran. Oh, karo sedulurku sing rukun runtut. Ya iya monone mapa. Heeh. Jare wongku sing arane karo dulurku enak bareng blenak. Wah. Oh. Mungkin lebak yen sampean iki. Maksud lebak yen priwe? Tawa sawah mah sekotak rong kotak digadekaken genang biayain mondokaken mesantren aku nang. Duit-duit setitik-titik bagian beli belanja sampai ya orang. Iya wong tua mamang kono demi anak sekolah karyo kising dibanggah-banggah kening dika oh karyo mabut saya menengan oh alim ya iya ini sebenarnya maning pesantren kipa karyo ki gawisin gawi bilang isin bilang priwen utang ning batur beli si priwen isin bilang priyen singarane ning pesantren. Santri wadon ki beli 10 20. Ah, ewonan. Ah, santri lanang
beli 100 200 sewonan. Tapi bakak santri entas maghrib, entas sembahyang maghrib. Sing bos walet sebungkusannya. Iya. Sing mamai pipa, bos walet sebun. Lah terus? Titip ya pak. Ya wis rong. Lah terus? Ki, batur mabane entas sholat maghrib ki, anak bapak pipa ki. Tadarusan. Iya, kudu nun tadarusan. Lamun juman deres. Deres. Tadarusan. Ngapalaken ya. Ngapalaken. Terus. Hari karyo. Batur pada tadarusan, pada ngaji, pada deres kuwi mah celinguk. Lah ayah nang Gusti Pangeran, nang yo tangi. Kakange isin malu-malu. Turu. Ngringkel bae kaya kucing cilik. Aduh. Bocah e. Ya, kunungal dina mengkonon. Bakane waya subuh. Singarane pesantren ki panak jadwale adan ki. Ah ya karuan ningan giliran. Bakane karyo sing adan para santri ki bubar tinggi. Ji, kunku saking priwen. Blenak palas. Duh, paingan. Suarane palas ya. Tapi bakane hey. Oh, yang andal sirama dayung priwen bega anake bapak suara pada karo dongpeng. Nah. Bakak kita sing adzan santri lanang santri wadon. Waduh. Hari kumpul mah beli pak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Kebek anu ya kebek. Kebek bukan pada turu kami. Waduh. Jadi karyoku pegawai nemu konon. Sekali mirang. Bulannya kita mah pak pesantren Ki Arfan pindah. Silan ngali. Ngali. Gengsi. Us mana pak yang tebuirang sengato. Iya. Timur. Tebuirang. Iya sengato. Orang gaul, kini buang buah ini. Beri ben. Ipa, bakal motive kita kini. Orang main tebu ireng kurang aduh. Gedongan. Aduh, kurang hebat, kurang jauh. Anu be, anu ning pantura. Ning Darussalam. Iya. Sing pinggir. Pinggir laut, iya. Pak, bahkan ngenangin lautku langsung kita mengati si bahaya. Iya. Iya. Tadi ningen di sing rada adoh, Pak. Kira-kira pesantrennya sing bermerek. Oh. Ana mereke. Iya. Ningen di pengen weruh. Heeh. Kita mamong ning tebireng mong. Aja. Ning gedongan mong. Aja. Pada pindah pesantrenne kita mah ning kali anyar. Untuk pesantren kali anyar. Kali anyar, Pak. Kun ku ana santrine mana? Lagi durung digusur. Santri ne santri wadon rambutnya abang-abang. Oh pesantren modern. Iya. Santri wadon ki pak bapak bahkan ne maghrib arpan dibulang seragam pakaian nenek. Kono. Wis kono bengali yang kono bay. Ya. Setuju ya pak. Setuju. Seragame. Nanggone roket cingkrang pas penek. Setuju bapak meyakin. Cingkrang. Iya. Hampir bapaknya sering besuk. Ya. Karo dastan kudu ngatan. Bak habis nganggo sendal pasing dhuwur ning arep sendare. Kudu. Wis mesti kudu ping kali. Pengen weruh lungane. Iya. Oh. Ya aku mani guri arep ngeplok. Karo mun ngarep cengat. Ono sirama. Wis kudu ping kali. Ning kali anyar bae. Kali anyar, Pak. Iya. Sampai kita liwat ku kari. Ari dongkalan ini baik. Sing bagus mana mani? Nah, ini kedong-dong borok. Aduh, santri berarti pengeluaran baru punu pak. Weh, kedong-dong borok enakan ini gue golongan dalan cilandak ah. Wis kono bae. Masak. Ya, tas ngobeng majengan. Majengan. Oli berkat. Majengan ini siapa? Ning bapak. Oh. Ning bos oncom. Karo bapak Tano. Los, Pak, bulannya benar dahar. Entas dahar, sholat. Iya. Agak Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barakatuh. Wah, awas. Oh, tadi mau pondok pesantren kon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Wong pondok beli kaya anak kandul Teo. Bocah beli mondok, yo, padu blan itu bawang daun lah, laka sopan santri ne. Yang tamu beli kau pada tempilin. Wah, nak tamu lo kau nempil kita tamu, buka, bocah lu, gila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama-sama.
Pawilujeng. Waras. Syukur. Lamun sampean Wilujeng, muji syukur alhamdulillah. Waras. Sengit banget dadak dalam bocah ini. Mbugah. Sampean ku kados-kadose boten pranti-pranti nek. Pun apa sih, Pak? Nang apa? Nggih. Eh, wong tua ki pegel. Bisa nih anak tak sekolah nang ning Cirebon mondok pesantren. Tujuannya wong tua maja sampai kalah nang tangga batu. Nggih. Sawah tak gadek kena. Sawah alas tak lanjak kena. Wah ya, bulan kian ngirimi beras tak kirimi beras. Kun ku amper anak dadi wong kang ngerti yo. Terus bapak bisa sewot-sewot yang pun apa? Bisa sewot, sila kun kanak ikon mondok tak kon adon turu. Kengken mondok. Kon mondok hari wong mondok iku pelaturan pondok pesantren ku dituruti yo. Nggih. Wah ya dan turu bae sila mah. Turu. Batur-batur dastam sapan deres sila mah pelinteras. Wong ku priyen. Sampeane capek sinten, Pak? Aja ngomong capek sinten. Kadare kentongna dunyane wong tua mending kene be. Aja mana-mana. Astagfirullahalazim, sampean ku. Pirau se kados mekaten. Wong kabeh kang aku kulakas sing aku salah bener kabeh sejagatku. Perasaan kula wiwit ninggalaken panggonan dugi teng pondok pesantren ning Rama Kiai Sultan Matang Aji. Kula niki selalu mirengaken, selalu naati atas segala wejangan lan pituture sampean. Nah, pun mah ngomong kecap. Yang buktine subuh sing adan Sukarta. Nah. Kakang Karta. Iya besok kujare sing adan Sukarta. Capek sinten sampean ya? Dan Sukarta balik. Kakang Kartane Bangsul. Wah, balik. Wong aja kaya kono ana mata-mata ana Kakang Ira. Sampean iku aja gere gampang percaya, Pak. Jih, arep percaya sapa maning lamun dipercaya dengan anakku. Senajana Kakang Karta putrane sampean, kula uga pada putrane sampean. Tapi lamun kula kudu terus terang lawan sampean. Apa? Selerese apa sing diucapakan Kakang Karta niku bohong. Bohong. Yang buktine Sukarta mah begitu bladus tekamene, Sukarta mengapalaken pelajaran sing guru. Pelajaran apa, Pak? Robana. Robana? Heeh. Kuwi kudu dudu apalan kuno, Pak. Kuno. Dudu pelajaran. Kuno. Nggih. Apa? Bakar robana iku pujian waktu neng subuh. Alah alah. Kuno. Apa mulane Kakang Karta iki ora ngapalaken robana? Pujian waktu neng subuh. Reh ning Kakang Karta iki ora ilok lakoni salat subuh. Makane ora apal. Ngono. Nggih. Okay. Iki males tau pujian dia apal-apal. Sekarang bocah kah lagi mangan. Ko. Sakit kuwi tangan-tangan jeng mangan. Mung teko tempat teng pesantren gak, Pak? Cak geret siraman iki karo banjir kono sega. Sakit bae. Wong kudu eli ngapun-apun. Masa mau wong anak-anak bapaknya bapak pada kapak si bapak ah mangan sampai seret banyu ning dikini nang inung eki kuno ning paso dalam wong gusti pangeran anak pesantren mangan inung wadah paso embe kendi kendine pecah wah paso penggogok surat pelajaran kamen disikana mani wah mene ga silak wes robana wes lamun ora palas menah kene pae nah kin ki robana kin ki kanggo anu donga wong baritan lah lho Gusti Pangeran bane duwe wong tua pengene beli mondok beli pesantren ka bonon bokat kudu peranti talil robana jenang talil bekat wae pengene ya kan wong mondok mah mekonon kode lulus-lulusane ku dadi imam talil maaf ya tutup Pak mangsa robana donga pranti baritan kumpul tumpang kono oh ya bukan dong bukan. Kono dudung kumpul tumpang iya baka sing robana robana ipa pelajaran baka di warane waya subuh pinter dik ya Pak ya kuno di warakaryo wah surah kuyo
Ari sampean si balik. Kenapa ingan? Biasa beras. Oh pak. Sing dipikirakan ku mongkonon bae pak. Wis kita mekenen. Sira mondok mesantren ki pirang tahun. Walah lo Gusti Pangeran paya 17 tahun maoli. 17 tahun. Lamun sing setahun sira ngirimi beras bapak gimana sekintal be. Berarti 17 kintal. 17 jumlah jamples oh. Seton sekintal. Duit royong mana ku lamun tuku sawah ku 450. Oli ku pak. Biaya kita uang loro. Oh, 15 tahun. Lah bapak ki pengen takon. Takon daran marani arep. Yeah. Takon rukun Islam warna pira. Ayo. Dah mau pesantren kudu ngerti rukun Islam. Aja belajar ikro baik. Pak, pak. Ah. Aduh lah bro. Ih pesantren mondok 17 tahun gini. Terus. Masa iya takon sing kecil-kecil be sing gampang-gampang sing angel-angel. Eh sing angel gak kudu sing gampang dingin. Maca Yasin bari merem. Nah, ora mbak kasang dukun Islam durung ngerti mah Yasin ora kanggo. Surat kursi, surat leh. Kursi. Kursi ini kursi ini gak usah miang ngarap. Laka surat kursi, surat karang. Leh, beleh, usul karang aku batak rai mila. Jadi? Rukun Islam mana pira. Oke, tenang bro, nah, ya. Tenang. So, gue ngondok pesantren 17 tahun. Rukun Islam beli bisa. Ucang, ayo. Alam. Serok. Entah menang apa ya? Nang-nang. Kayak apa? Ah, lima. Oh. Rukun Islam mana pira? Aja mudun. Rukun Islam mana pira? Rukun Islam. Ah, serok ayo. Rukun Islam anak lima. Cici. Tak kudu dijabar akan. Rukun Islam anak lima sing cici moni ni apa? Cici. Ah. Haiya, serok. Rukun Islam. 17 tahun mondok pesantren dan golongan doer masa petak. Cici. Oke, oke. Haiya. 17 tahun mesan. Cici. Satu. Wah. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Tiga. Tiga persatuan sepak bola. Wah, bener parah ini. Pak, kesore jangan ado-ado. Sepak bola patrol melawan. Arane pengen rukun Islam, mual persatuan sepak bola bener parah ini. Tak koni karyo kok. Iya tak kono yo. Bener sing ngakaran rukun Islam iku memang ala lima. Beneran anu nomor lima ku. Beneran ala lima. Siji. Cuman siji. Sahadat. Sahadat rumah. Hari kita. Silama tutu. Silama ketuhanan yang Maha Esa. Nomor siji. Sahadat. Lorok. Lorok sholat. Sholat. Tutu. Nomor telu. Telu zakat. Persatuan. Silama. Papat. Puasa. Lima. Munggah haji. Anak haji nih. Lima koplok. Hai kita sih yuk. Satu. Kursi. Bakal ketuhanan yang Maha Esa mah dudu rukun Islam marane. Pancasila. Subhanallah. Subhanallah. Takon arane rukun Islam, Pak. Padha kekroa. Lah, Pancasila. Wis ge arane ramah ketokno be dunya. Silaku balikan apa? Kula niki angsal tugas saking ramah kiai. Kuno. Maksudnya kula wangsul badhe nyuwun doa restu ya, saking panjenengan. Heeh, arep mendi? Kengken bela bantu kelawan Nyimadu mendi. Sing wonten teng Bogis-Bogiana. Oh, kula. Nggih. Oh. Iya. Bela bantu latine ku majengan pe mangan. Yeah. Bela bantu padha kekroak. Majengan Mas Sinoman. Oh, bela bantu Mas Ejen. Mun babas Nyimadu Bogis-Bogiana mah gulek. Gulek. Sebab ning Bogis-Bogiana keadaannya pada waktu saat kian kikang oh. Lagi ribut. Kuno. Buat kita bela bantu war majen. Sidane bagen ar guletku. Tugas merupakan sewijining kehormatan bagi kula, Pak. Sebab nang rongokna sing arep mung bantu mukonon wong perangku cilike lara gedene mati. Nggih. Sidane bagen. Kula siap, Pak. Wis bapak mah ikhlas, penting hati-hati ya, yo. Kula nyuwun pandonga saking sampean, Pak. Aja bali nafsu. Nggih. Ya, los. Permisi ya, Pak. Ya.
dongakakan kula bah supaya selamat. Oh, bapaknya kosore arepan sila. Nggih. Dos. Arep mendi rak ya mendi. Arep mendi. Kan wis krungu isun pen bela bantu kelawan Nyi Madu. Ning Bogis Bogiana. Pakane bagian bela bantu gayo kita karo ses karo sedulur mah. Oh. Ikut oke ikut ikut. Garapan melu. Iya. Kan wis dijelasaken sampeyan wani perang e. Eh. Perang. Sira makene be. Tenang. Yo masalah perang gulet. He. Oh. Wani sampeyan e. Wani. Nah, strategine engko sirane ngarep Kakang Guri. Oh, ya pada bae sun sing maju perang. Sira mah ning umah bae. Wis sampeyan aja meluan menang karo bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kali mau ngarepe lu gua aja terang-terangan. Iya, gua cakap belaga kan apa belaga? Oke, bentang mah begrimah mana? Nyebrang kali Cimanuk. Wah, bari nyamper bos walet. Heeh. Oh. Los. Bapaknya pipa. Iya, los. Bentang mana? Mana mah bapaknya, Pak? Oh, bentang mana? Nyebrang kali Cimanuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Modar ping telu ping. Wis entar lamun mati gawe entar sama anak pun mah. Ah, sungkan. Lajan dilali-lali. Dilalipun ora kelipur tambah lawas. Mama gadang tambah keli. Esuk nakir, sore nakir, mama gadang, sing duwe patron. Sekarang Mimi Aji, mau menaik ke ding, Mimi Aji masih ya. Bos walet, sekarang mama pipa ke ding, bos walet, sampun ngelamun. Bisa dinikti Mimi aja nindai gede bos kayune gede mama reja mama pakri Mimi kus sang blendinge gede selaka demi selaka sutlo minggar simpang gunan nuruti tumindakan yang sukulan kedipening letra sengaja pisan tong sinung galakan Sunda Kelapa anggone dua maksud kelawan tujuan kepengen pisan tong Mekah ananing Cirebon kususe Mimi Aji mau menang menangkan sing bayar Mimi Aji masnya dewe bos walet aja lok dikawin lamun ngrungu jare beja palawarta lamun toh ning Cirebon ana pesantren lamun toh ning Cirebon akeh wong pinter mulai ing semono tongsin pengen pisan sabda guru ana ning pesantren Cirebon khusus godong meraksi ngepangi gaweng gagas temani ngatine Mimi Aji Nindaya Mama Aji Sadini garang bos kayu negeri emang sayang kelawan jaluk doa restu saking wong tu tentu netong sin pengen pisan bahagia kakan lan dadi kebanggaannya wong tu karena wis sepatu tesing sebagai anak nyambung watang kang buntung mimikus sering kang genik
Dewi pesanan kang berani keding memaganda sewe patrol aja lok digawe perasaan lumaku netong mesin wis aduh tolitakan yang leban dikit masih adota beli wilayah Cirebon demi cita-cita dan semangat sing wis membaja senajan kengelan ora tak anglu kayu malam ning tengah margi bos walet mamai bipang ngajak gawe rentak geng hati ada orang di situ. Haiya. Oh. Saya mau tanya kalau mau ke Cirebon masih jauh apa tidak ya? Oh, Cirebon. Iya. Rupa nu di wong kene ngomong iya. Saya orang Cina. Oh, masih jauh. Masih jauh. Masih. Kalau di sini wilayah apa? Patarol. Patarol. Iya. Apa? Patarol. Patarol. Hai patrol. Oh, berarti masih jauh ya daerah Cirebon. Masih. Pengen istirahat sejenak di desa patrol. Ya di sini ada tebruk di sini. Ada. Ada. Boleh saya minta? Boleh, barengan boleh. Hitung-hitung hormati mimi tuan rumah. Sarang mama tuan rumah kedik acara apa kini kita nan apa kawinan rasulan rasulan iya kanggo senok pengantin cilik meme tuan rumah mama tuan rumah khususnya kanggo sing duwe video syuting sing anane arep ayo kang kalem-kaleman bae ngudeg cintane diputer Mimi tuan rumah, mama tuan rumah, kaya ngapa tuh mandangnya di antosan. Kangge bapak panitia beras, bapak panitia palkir. Pagar ayu sing cantik-cantik senok pengantin sini ngerasa gutun setinga mati wong lanang blise sekian nih kula ditinggal kari bapak panitia mamai pahri orang yang ke hati ini dusta cinta nih wisri nyata janji manis berubah sampai batin nangis pula ditinggal lungan bos walet mama kanggo sapa mamai reza bos tunggal bos walet kanggo sapa tete cantik bos walet tiwas balik nih wong tua kula isin wis gawe salah mamai pahri bos oncom
Kula bos walet, mudak cinta bos walet, bos walet malah sengsara. Orang yang ke hati ne dusta, kamu siapa mak? Cinta ne wis beli nyata, majikan janji manis berubah sempat. Nangis kula ditinggal lunga majikan, majikan nom ini majikan nom ayo pinje majikan, majikan nom, majikan nom bos wale, bos wale, bos wale. Bos Oncom, mamae Pahri bos Oncom, bos Walet, bos Walet, bos Walet, tiwas melayu ning bos Walet, aduh bos Walet, sing paling eman, bokatan wis nasi. Bekula bos walet, bos walet, modak cinta bos walet, malah sengsara. Orang yang kan hati ne dusta, cinta ne wis beli nyata. Bos Oncom mamae Pahri, mamae Pahri berubah sampai bati nangis kula ditinggal lunga mamai ayai ayana kembar Pari bos Oncom, bos Oncom, bos Oncom, kesuwun, kesuwun.
Kesuwun, kesuwun. Iya. Engko ya Pak masih ningguri tenang baik. Tenang, tenang, masih akeh ningguri. Tenang Pak, masih akeh ningguri. Waduh. Apa sekian singarane widadari mudune bareng karo angin iki. Bareng widadari mudun angine sewuk sewuk. Waduh. Kebeneran ada olang. Haiya. Kok ya beli jarene ga. Sejene wong patrol widadari mas sekalian ngomong ki. Haiya. Haiya, hayalah sholat. Ngomong apa? Saya enggak ngerti. Duduk senoki widadari ta orang widadari ta orang-orang widadari saya orang Cina orang Cina iya subhanallah jare mulus ya mulus ceplus sing arane wong Cina bener-bener kebeneran boleh saya kenalan boleh deh boleh kenalin nama saya Tong Xin. Arane Tong Xin. Nama saya Tong Xin dari Sunda Kelapa. Oh, dudu asli wong Jawa dudu ya. Bukan. Sing Sunda Kelapa. Iya. Ah, Tong Xin. Ya. Tong Xin tuh dari Sunda Kelapa datang merene-merene ku mau mendi. Tujuan Tong Xin mau ke Cirebon. Oh, mau ke Cirebon. Ya. Cirebon, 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 Cirebon. Masih jauh apa enggak ya? Waduh, Sin, Bane Arpan Mang Cirebon mah ya masih jauh sekali. Oh. Tahu daerah Cirebon? Ya kunan, ya tahu ya, tahu. Oh, tahu. Tahu mah yang digoreng. Oh, tahu. Kalau kamu tahu kebenaran, boleh antar Tong Xin ke Cirebon. Oh, Tong Xin mau ke Cirebon, Renon. Ya boleh, Sin. Tapi ana syaratnya. Oh. Syaratnya apa? Pada-pada karta. Wis bener dereng, saja. Ada takon ya? Enggak. Siapa namanya? Karta. Karta. Wong Cirebon ditaga. Oh. Santri nomor 1. Nah, Tong Xin ado sing Sunda Kelapa tujuan Arpang Cirebon ki tujuane ku arep apa kuno? Tong Xin jauh-jauh ninggalin Sunda Kelapa, pengen ke Cirebon, pengen sabda guru. Sabda guru, pengen mesantren. Ya. Pengen kaya wong Jawa. Ya. Xin, pada-pada kita nganter Tong Xin meng Cirebon, nodokaken ning di pesantren rama guru Sultan Matangaji. Tapi njaluk upah kita mah. Oh. Upahnya sama duit. Wah, enggak gelem duit mah. Sama makan makanan yang enak. Sudah wareg. Apa upahnya? Jare bos walet karo bos oncom ta bos tahu. Jaluk dicokot kemarang upahe kok. Oh, Tong Xinnya suruh nyanyi. Ah. Jare bapake pipa. Naka bos walet asar kita maduk pahit dicokot kemarang mengkotak antar Mang Cirebon. Oke kalau begitu. Oke kalau begitu. Khusus kanggo mamai. Mamai pipah bos walet. Mamai pipah, mamai pipah bos walet. Kanggo Kang Mas Dum minangka sedulure. Isun. Kang Mas Dume kedik. Ora ketinggalan mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Bos walet, bos oncom, akeh bos ning kene. Iya, kanggo bos oncom kita make ter bos oncom apa bos tah. Sing duwe video syuting. Wah, rombongan ngintip kana. Bagian kepanasan. Ayo Kang diantep kemarang. Anggo bos walet, mamae pipa, mamae pipa. Kanggo Kang Mas Dum. Kanggo penganten cilik Sindi Rasul. Kanggo bapak tuan rumah ya nok. Hehehe. Amir Faiz, Amir Faiz.
kepanasan. Apa Kang Mas Dung? Bos Walet di antosan sing duwe lagu Bos Oncong. Kanggo Kang Drokman sing duwe rambut gondrong. Senoga jatake yenate emboke sebab bapanira laris akere bini. Soalet mamai pipa sering ngocok maru lantaran cemburu tapi tegawa mengisem resiko laki wong ganteng. Bos Soalet Mamai Ega disambung. Mamai Ega terus. Mamai Bahri Bos Oncom. Bos Aim tapi blinjeri. Bos Ancam kadang-kadang hati waktu gawe kecewa. Mimi Haji Halimah sing paling cantik. Mimi Haji Halimah wong sing paling emang sing paling sayang. Mimi Haji Halimah sering semoncok maru lantaran cemburu tapi tegawa mesem resiko laki wong ganteng. Bos Walet ayo Mbak, Bos Walet. Mamai Pahri, Mamai Ega. Bos Ancong. Bos Walet.
tak gawa mesem resiko lagi wong ganteng. Mimi Haji Halimah matur kesuwun sangat. Mimi Haji Halimah bos Oncom, bos Pahri, bos ana ning guri mbak bos Pahri kok masih akeh ning guri. Tenang tenang oke tenang masih akeh ning guri ya. Sebun kanggo Bang Iwan. Oh. Kok masih akeh ning guri? Tenang bae. Iya, iya. Beres. Mas. Sekian wis tak cumpone apa sing dadi penjalukane sampean. Sekina aja kasuwene ing Bang Iwan. Ayo antar tong sin Mang Cirebon. Oh, iya sak lalen Yasin. Janjine ing Sunarpan nganter sira sabda guru Mang Cirebon. Sin. Sebenere iki arpan sabda guru ning Cirebon ki pengen luru ilmu kesaktian kono. Ora salah. Bakal sira pengen luru ilmu kesaktian ki wis ora usah. Mesantren ora usah ke guru ning Cirebon. Sebab percuma sira ki. Lamun teka ning pesantren ning rawa guru Sultan Matangaji ga isun sing ngulang kini kanak isun kini. Oh. Jadi sampean sing ngulang sing ngajarku. Bilang pirang santrine kita ki akeh. Oh, santri ki sing wis suksesku. Lamun mengkonon, ayo ajari tong sin. Mang pesantren. Iya. Sin. Bakal sira pengen sabda guru nyecep ilmu kesaktian rama guru masih ngarani ngulang ilmu kibli ning pesantren baik. Aduh mang pesantren mah. Terus ngendi? Mene Yasin. Rama guru mah pakane ngulang ilmu ke. Ning sore wiwitan-wiwitan bisa ngulang ilmu ko. Ko. Ya wis bakal mengkonon mayu gagian. Ning sore wiwitan bae yang ngulang ilmu nek. Nos. Tapi sira kudu adus. Adus. Adus keramas banyu kembang. Oh. Terus nah sawise adus mengko tongsin aja dinggo maning klambikian ki aja dinggo kini sin klambikian ki oh. Terus priwet maning apa maning klambi ya rongokakan seroal cilik seroal sing cilik kah aja dinggo sebab lamona tongsin nganggo seroal cilik ilmu ngulangnya kisue manjingnya kini ki oh mengkonon tangan guru nah adusnya ning bibitan nomor 1, 2, 3 kah. Ya wis ayo aja kesuwen. Aduh, kelesan Cina ketelak jengkok. Lebah kian kita bakal ngulang ilmu. Karyo, karyo. Mulane ganang aja turu bae. Bapakane wong sing aranane wong turu. Aduh lan rezeki. Mumpung laka bos walet laka kang masuk, kita harus ngulang ilmu. Maning awak sikile mulus ceplus kayana suarane manungsa apa wong lagi loro kayu apa wong rencet tapi suarane ana wong padon. Apa karo soma ya? Wah. Hari buat kita mecina ke jari mulus ya mulus. Beli weru bokong ya kayak belang ya kini. Mana rama gurune mana tong sini isin? Oh. Aja isin isin. Kok rama gurune melu ngosok ya sin? Cinta hari ini.
kemana-mana Rama Guru tong sini izin. Lagi apaan-apaan ya. Ini Rama Guru ngeri. Mak. Sampai merinding. Anak keri-keri ini sampai merinding. Mana-mana Rama Guru mana? Tong sini aja miring ngedeng aku. Priwisi Rama Guru. Aja miring meluma melupa. Menang iki tangane aja gerayang bae menang. Tong sine menang meluma. Nah, ngabra. Aduh. Ecul iki sikile ecul. Ecul iki ecul bae Rama Guru. Tangane sop iki tangane iki. Ecul iki ecul sikile ecul. Rama Guru. Percuma dong si Nurul ilmu. Lamun sampean tambuh kelawan isun isun Sukaryo. Siapa sampean? Kula Tongsin. Tongsin. Iya. Dudu wong Jawa ya. Dudu kula wong Cina. Saking Sundang Kelapa. Bisane Tongsin nganti tawan-tawan tangis. Kembang putih ning telungan sing teliti ngati-ati bos walet maneh wae sing ngati-ati. Sebenere apa sing terjadi kelawan dirine Tongsin? Kula diperkosa. Diperkosa. Astagfirullahaladzim. Bisane sampai terjadi tindakan asusila. Priwen asale Tongsin? Kelayan-layan ninggal aku tempat panggung. Ngiling-ngiling mangsa, ngiling-ngiling mumpung dunya. Mama gada sini patrol mumpung dunya. Kepengen bisa nuntut ilmu anak neng kota Cirebon. Tapi apa kenyataannya? Ning setengah dalan ketemu kelawan salah suwijine wong lanang. Sing aku ngaku dari gurune wong Cirebon. Sehingga Tongsin terlalu percaya. Karena Tongsin ora weruh dalan marani wong Cirebon. Mimi Haji Mamena jarang Mimi Haji masnya gede iman lah saya
sehingga terjadi sing kaya mengkene pisan. Dadi tujuane tong sin tekaning Cirebon pengen sabda guru. Nggih. Mulane yen kanggo sewijine pembelajaran lawan dirine tong sin. Aja gampang percaya kelawan wong kang nembe dikenal. Akibatnya dirine tong sin korban tindakan pelecehan seksual. Kosong tong minang kerebang ini keding sarang kang gendi pamareja pas punya gendi. Lamun kisana ora keberatan tong sin jaluk tulung mareng kisana. Memang sedurunge tong sin jaluk tolong kelawan isun ning batin isun wis duweni niat kepengen nulung marang dirine tong sin. Sebab isun ora sampe hati lamun ndelengaken suwijining manoja sing turun-turun tangis akibat ulah perbuatan pemuda kang ora duweni tanggung jawab. Mimikos mimikos benangkan hasil ditembangi mimiku dewe darang kang sedih sedih mamai pahri gede. Kira-kira pemuda ini masih anak ning kene dulu. Masih anak disana. Ning ngendi kena? Ning sorwiwitan. Ning sorwiwitan sing gede? Iya. Ning pinggir balong? Iya. Tong sin tonggo ning kene sedelat ya. Gigi sana. Lepan disia. Astagfirullahaladzim. Lagi ngorok. Mas, mas tangi mas. Tangi ya disit sedela. Mene isun pengen ngomong. Sikile, sikile. Sikile kena apa? Kau dingin nggak bisa roal dingin. Bisa jake. Kau dingin, kau dingin. Menek. Panas. Balikkan perawan kita. Balikkan perawan kita. Sayang. Sayang. Aja sayang-sayang mani. Beli pengen. Balik akan perawani kita. Balik akan perawani kita. Sayang kau dingin. Dingin. Wah. Tuti saking pengen dibalik akan mongkonor makono. Jaluk nambah yen sing arane rajek kerep kandang ayam lanange karep wadone doyan ngolong-ngolong narik-narik sarung ari mau sun sikile sikile meng meng iki narik-narik sarung cerok ngomong maning cerok ngomong maning tong sine ngomong apa mau ku ngomong apa lah sampe iki lagi apa mau ka Brok bakal bisa. Balik akan perawane kita. Balik akan perawane. Isin. Duit gaya duit duit. Sugi dewek. Beras beras. Pengen. Tadi coknya balik perawan maning. Balik. Temenan. Temenan. Dul. Ngendi anak tukang las. Ira bisa ngelas. Nah kabaran mbak Nes Ira bisa ngelas ma. Tong sin pada protol. Jelas ya sin. Pengen. Lah, ik lambi nerange, ik lambi nerange sin. Tak buang yang comberan. Oh, siram karo ayah tuh kayak konon. Oh, ayah. Model mengkenen jaluk diundang ayah. Pengen-pengen acan. Papa, papa. Tadi kian pemuda nih. Gigi sana. Sing mis nodai kesuciane tong sin. Gigi. Bener kelawan pradugaan isun. Sing maune gak sing maune emong isun ku dipeloning sampeyan ku.
sebab isu kis baru sifat watak lan karakter sampean ora uman-uman wong wadon aja maning deleng kongsin bocah semene mblonyone semene montoke semene gembleng e deleng entok pegakun mah langsung konon wis gayo barang masih rameki saking dibijak rantaman durak kena isunek wa perantaman kenal sampean ora kenal maning tongsin lamun tongsin percaya kuwanku kakang isun sedulur tuan isun lamun mengkonon tongsin jaluk tanggung jawab tongsinin jaluk dikawin aja khawatir tongsin isun bakal bantu lawan tongsin ari wong larisku kaya konon yo apa maning kelas kita wong Jawa wong Cina gak terus pengen dikawin bah pengen dikawin soten dudu saking demening sampean Cina ngapa ya wong wadon wis dinodai yen jaluk tanggung jawab wong lanang iya botak saking laris sampean wis krungu apa sing dadi ucapane tongsin lamun sampean bener-bener wong lanang bener-bener lanang sing tanggung jawab sampean kudu tanggung jawab kelawan segala perbuatan sampean marang tongsin ngawin tongsin iya jadi tongsin yang jaluk dikawin ya apa-apa tekawin nang enang nok sin sin jaluk tanggung jawab jaluk dikawin iya bagian niraku karo reang wong Jawa oh bagian mu padan-padane kawin agama neneng kono ya kanggo neneng kono agama netong sin ya kanggo tong sin konon ya buat melu kita basin oh esok-esok atus kita mas sembahyang ya wis bahannya tong sin pengen dikawin tenang kawin sin yo apa maning kira masih dua celengan beli celengan iya ya masih agak ulama nyelang yo 300 be. Kanggo apa? Ongkos kawin. 300. Beli kurang 300 ku. Yo pira ongkos kawin ku? Ongkos kawin sekian ku larang, Kang. Pira? 4,5 juta. Oh, ya wis bane anu pancer bae dingin kono. Pancer kaya tuku klambi bae pancer. Konanan di 300 pancer bedipit. Lamun sampean bener-bener pengen tanggung jawab kelawan perbuatan sampean aja maning tuan telung atus telung kali lipat sing telung atus upai ya wis bagian yuk si kakang demi melas kelawan tongsin demi nuruti tanggung jawab tongsin yen tongsin pengen dikawin dengan insun kakang karta tapi ya wis kakang makin kis sewang lampak pak wesirah kakang harus balik nanti kertas maya wawaran yang ramah oh, aja biar kawin orang usah oh. Beli balik orang usah balik nih kertas maya oh. Sin bagian ya kawinan yang pondok pesantren ya ayo oh, kita harapan balik Cirebon ramah guru apa maning sampean balik nih pondok pesantren lamun ramah guru krungu perbuatan sampean tong boro sampean oleh izin oleh restu sing ramah guru malah sampean bakal diumbangi kenang ramah guru jadi kita nih kawin yang ninti yuk kawinnya nih balik ke iya kelingan beli mau pula karo sampean istirahat ning sore watu kang gede sore wibitan jati kok iya nah ya kelingan iman oga sampean balik ke mono nah terus ning kono sampean bebedaha iya gawe sewijining pemukiman terus lan benjang rame ening jagat ngedadian sewijining desa aranana desa Tugu konon nang yo ya ya wis kakang nurut ya sin sing penting tong sin dikawin ning isun karta ya umung sin jare adine isun karyo mengko kita wong loro gawe pemukiman bebedah
beberak nah mengko benjang rameheng jaga kedadian desa hasil karya isun lawan sira bakal diarani desa tugu kun ku tugu nunuk apa tugu seliak tugu nunuk tugu nunuk ya. Nah awas kin kiyo mengko lamona wis ngrungu wis dadi desa desa tugu sing sering dolan nira ko aja watir nah, tapi awas pak anak-anak tepot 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 bocah wadon sing kulite putih cungure bangir kan anak kan Cina kan anak kan kita wong loro iya yeah. Mung bae kulite putih niru mboke iya iya bane sing bagus ah ebret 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 cung rambutnya jerwig big motore gawane botol aku am luluk kan kan gak anak kan Cina kan ayo anaknya sampean iya motore Vespa kan iya mung bae nuru kita kan nurunnya kabocah kan iya iya ya wis yo ya semoga irasi berhasil lo ngomong apa senoke matur kesuwun bakal tak tinggal kari sing ngati-ati mudah-mudahan tongsin membangun sawijining rumah tangga sing bahagia kelawan kakang karta amin ayo yuk. Kita bebarengan kaya-kaya kan tongsin lamon aja beli binodai kalau kita teman-teman siram bapak kan ya yuk aduh bocah kakak aduh ngimpi belai kan lawan dia masih murni masih gadis teman siram kan lalos banget saking kesampean malah kayak sini-sini ya mapan ngaku ramah guru assalamualaikum yuk waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh buka berhasil ya sing hati-hati sin woi tunggu yuk kita harapan gawe anak sebanyak-banyak aduh kira-kira sekali metu telulas ya Allah tolika berat teman isun duwe sedulur tua sing tingkah lakune ora karuan tumindake urak-urakan ya pok menawa wis dadi gurataning sejarah isun ora bakal swening setengah yang bana perlu nerusakan atas segala tujuan isun tumrap ing tempat panggonan ing Nyimadu. Nyimadu, sampun ketambetan palamarta Nyimadu. Ngalon-ngalon kali waton mama di pabos wani asal gelakon esok mikir sore Mama gada sing gue patrol dewe sing dipikir orang rumah Bang ini
sendiri ketulis kawani janji, ketulis kawani janji dat kau mingkat mama reca bos kayu mama fakrin keti mama jisa dini mimi adri dane keti Jakaro kare gambar waktu welang pesa kang blending bini kos katelang mandok keduri mencelok emas mencelok ening wit baling bing mimi kos mencelok ening wit baling bing tong keret tong kewet mamai gadang tong kewet mamai gadang sing duwe patrol deh ketilang manuk peduri menclok kemang mimik kungus kang blending menclok kemang ingwit bling-bling bos walet mamai pipa mamai gada kang blending kang blending mimi aja sedini bos walet sing bener mik aku sing enak kan mik sing larangan apa kena cok nong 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 mati sih tak masa ambil suaranya gogok kira nambil singin dikuna subakan om lo emik gede banget tuh. Wah, kayak gablege penggambang. Kita menembak kamu lu yakin emik gede emang enenku. Iku di jalan kono, aduh. Apaan sih? Rang sampai ngepiar. Subhanallah Allah. Boka trama suara emik gede ku gede maning. Boka trama suara emik gede ku gede maning enak. Dul. Ah. Ah, suaranya siapa gini? Tolong. Serong aku numikku. Bakal abdi ngece masih rakura kayak unon. Dibanti aku tulung-tulungan. Tolong. Ah. Pengen nenen. Ah.
bayi bayar pengen nenek geding. Eh bisa kalian pengen pangsit? Baso baso. Terus pengen apa? Pengen nenek. Coba kan lo. Aja boro-boro bot saja. Mik pegang ngerti nih nenek niku. Dol. Delengan sakin ocos. Ocos bengen karo ocos sakin beda. Sumpah kono blo. Sirak ocos. Laila kenalan dingin ya karo wong kene ya. Laila halilo mono kenalan. Kenalan yang berwong kene beru kabe dengaran nereyang ya. Tapi dul kenalan gak anggone dieja. Ya yang berjelas. Amber jelas. Iya. Amat iti ocos mati. Subhanallah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah ngapa sih cos? Mau kan aku mati. Priwene. Kenalan. Ya diulang berjelas. Diulang ya. Ayah. Amber wong kenene gelis mengerti. Awas gini beda. Iya. Amat iti ocos mati. Sirama ngarep-ngarep reang mati baik kunu dul. Aku udah ada para papane. Eh dul. Aja ngarep-ngarep ocos mati baik dul. Kata selawat nanggir baik ocos mati garong ewu. Sirama cerongong ngomong aku. Priwen sih. Yung ngeja aja karo bocah lempeng. Iya iya. Aja ama atiti. Ya bener nih kan mati. Oh si salam reang ya. Oh bocau. Dul. Dul. Sekian ocos ki. Lagi ngerencangin nok ayu. Ngerencang? Iya. Lagi ngawal nok ayu Nimas Madu. Nimas Madu. Oh sekian dul ocos ki. Barang setelah karo nok ayu. Delengan segala-galanya bersih. Bersih. Raine. Bersih. Tangane. Bersih. Awake. Bersih. Kantonge. Bersih lah kapapa. Orang yang bede duit lah kapapa mah. Dul, bakal kelingan zaman semana yang sok ngenes dirah. Ngenes ya. Lah dul sedurungnya budang di Lokayu kirang pengalaman di Jakarta ini. Sing bener. Yakin. Siraku beli wara-wara cos. Beremang ngejakan kita ora. Menjakarta ku. Ya iya. Oh sirah pengen menjakarta. Kita pengen weruh. Wis lawas rang di Jakarta ku yakin sirah dul. Sing bener. Yakin. Siraku ning kanakku ning Jakarta ku menggawe apa cos. Menggawe nih. Iya. Eh menggawele tiap rapatan. Hah? Tiap rapatan? Tiap rapatan, tiap lampu merah yang meningkan aku yakin. Oh, anu dangdanan dermaga. Beli. Bukan dangdanan tol-towar kan kah? Orang. Dangdan lampu merah. Weh, orang ngerti-ngerti aja. Tukang PLN bukan. PLN? Iya. Wah, mau bukan kesetrum. Garis sirah sih jadi apa? Ini lampu merah di perapatannya? Iya. Ngemis. Subhanallah. Pokat sirah melu rang kurang pegawe. Jel-jel. Mulanya kok pakai sirah pengen bisa ngomong Jakarta belajar karo reang. Belajar gak cos ah. Sirah pengen bisa ngomong Jakarta. Pengen. Takon nak karo reang dulu. Cang pengen tak takon ya. Bro. Lamun jare wong jawane. Sugi kita. Kita. Iya. Bakat jare wong jawane kita. Iya. Bakat jare wong Jakarta ne saya. Oh lo, bener aku lo? Iya bener, saya. Pak ngarani kita? Saya. Oh, lamun ngarani Sugi? Kaya. Si bener. Yakin bakal jari wong kene Sugi, bakal jari wong Jakarta mah kaya. Pak ngarani Sugi? Kaya. Nah lamun jari wong kene ketek. Jari wong kene ketek? Iya. Bakal jari wong Jakarta ne arane monyet. Lamun disambung. Berarti? Saya kaya monyet. Oh. Alhamdulillah. Ya pinter berarti ya, cos. Si Rama takonnya kumono-mono. Bakar Rama duduk kaya monyet, dul. Kaya apa? Kaya ingkong. Loh. Bibit ya kuno. Masa monyet gede semene? Entah sing Jakarta, dul. Reang ngali meng Inggris. Neng Inggris? Ih, si Rama sembarangan. Neng Inggris ku. Dagangan apa ya Rairan? Menginggris? Bisa. Menginggris ku gawe kapal yang tekan kanan. Gawe kapal? Iya, gawe kapal.
jadi beli ning Indonesia bae. Ora ning Indonesia bae ning Inggris garang gawe kapal. Ora Habibi dewe ya. Ora nang kepinter gawe kapalku. Iya tak ngono. Yakin pengen weru? Pengen sih. Ning Inggris eh. Iya. Rangku ngaduk kuli bangunan. Hah? Bisa nek gawe kapal? Iya. Tangan kapal melulu. Lah lo. Sikil kapal melulu. Ayo gede-gedean. Lah lo gede-gedean. Boka cira pengen bisa bahasa Inggris belajar karerea. Sipakan Allah. Soak kena edan. Kelangon dengan anaknya. Kan kesatuan apa ya makanan? Kan raih apa kan? Jom. Ngomongnya kayak Upin-Ipin. Batu reang kan Adul? Langkah letek-letek gacan ya. Aduh Jos. Nang apa sirane kukung? Cilandak. Eh dudu cilandak kung. Anu cilamaya. Dudu cilamaya. Eretan. Oh tukang eretan. Tunggu besek. Omay dikusuri. Lah sirah mah pahaman. Dudut cilandak, dudut cilamaya, anak gak cilaka. Aduh ya cilaka sirah Jos. Nang apa sirah nek kukung? Menekan nari yang kenumpak keblek. Lah ilah lho kalesan wong bengenet dul. Ngarani nunggang motor kan nunggang keblek. Eh numpak keblek. Blek kutuk. Anak buten nyabrang orang kena. Buten nyabrang. Amper aja ketabrak. Iya. Ketabel. Di belmun ini dulit subakan Allah kalesan motor bengen batur memunin aku tindin barangku mah dulit aduh siracos barang anuku siracos blai iya blai nang apa sirane kukung bane gembes rang mati nang Belanda beli mati nang batu reang kini aja kakin wong mati dah cukup sirabe ya. Eh, tutup kempes. Anu kasih lekangin-angin. Arane banyak kempes. Iya. Barang anu kusirat. Barang anu ketek tungtun. Si motor siraku. Motor ketok dongol. Anak tambal ban. Pinggir dermaga kah? Aduh, kabaran yakung ya. Anak tulisane. Tambal ban 24 jam. Iya. Aplikasi yang kusiratin tambal ban. Dan kusir 4 jam. Ya Allah, goblok. Masa kau si nambal bak kau si sajina cawangi? Kalesan wong goblok ya. Ah tak tungtun maning rang mangkat. Ngali maning siraku. Ngali maning. Anak tukang tambal ban lagi gaplean baik. Tukang tambal ban kudu jan main ya. Eh barang rang man sen nambalak kukenku. Gelem wayanu. Kau dingin je lagi kagok. Lailah lo. Bantu nak kertas beka. Iya. Lailah lo orang turusi. Barang wayan nambal anak bae sirah Jos. Anak kejadian mah nih. Bus lagi tuang tambal bane main bae. Iya. Wayan nambal wadalim klindes mobil. Subhanallah. Aduh. Kung. Kung. Aduh. Wadalim kung. Iya. Wadalim lagi nekas iman. Duduk. Oh. Wadalim lagi nebidar mini. Do. Eh wadalim. Lakine kasira. Wah lakine kasira wis mati. Terus ditulungi wadalim kunang sira. Orang tak tulungi maning tak jeleng. Aduh gepeng. Subakan ono wadalim yang nasibe. Barang gepeng yo kurang ajar dia tak tendang. Om. Istilahku agamanya apa sih? Islam orang yang agamanya kolik mah. Mas anak mau kelintres ditendang pisan. Trongo. Eh, wong kelindes ku ditulungi kung. Nanti ada wong kelindes. Mau si wadalim kak. Wadalim. Eh, wadalim lagi datang sini duduk. Duduk. Ku si wadalim siapa? Pengen weruh. Iya. Wadalim sing mengkenen kak. Sing kaya ngapa? Oh, berarti wadalim tukang dulit. Bol, tukang dulit. Gak sirah si mengkenen. Eh, wadalim sing kenen kak. Sing kaya ngapa? Lailah lho. Bang, ngurusin wadalim tuang dulit. Ya wadalim
wong endi gune wadaliku? Ya mbur weruh. Wis cumeng kene. Kalau ora gelas temen bocah kah. Eh ora jelas konon. Wadalim, wadalim. Wadalim, sing kaya apa? Dulek. Ledep, ledep, ledep. Dulek. Ledep, ledep, ledep dulek. Alah sira, ari tes mangan ku sikatan si Cos. Apa sih? Sijil sabrang melesak. Pleng tau. Mangkat di sini ini orang satu saya yakin. Troho, bukan trauma wadalim lagi nih syariah, damar fi'ah. Dulu tau wadalim sosen, wadalim, kaleng kah. Pangan agak digejog-gejog ya ku. Ya wadalim, kesentaran ini apa? Iya bro wadalim. Dudu wadaleng, dudu apapun ku wadalim. Iya wadalim bro. Pengen apa dulak, wadram bawa dalim budukan dulak. Maka terangku ya, mainnya mempatrol. Mempatrol. Jogobnya teka kesini bensin, patrol kan kota. Kota. Laka sengaran bensin ku laka. Laka. Anane premium. Lailahaulloh. Pertulit. Pertalit. Iya. Pertalit. Pertalit. Pertoma. Lailah pertoma kanggo bakar ini sira. Pertama karane kakung ya ke bensin ing kota mah langka iya nane ku pertomak pertama orang ngerti angel lari ngomong karo wong Jawa anane ku pertama kuno sira mah pertomak dadi jarang wong ngisi bensin enak ning kampung segendul 10.000 iya sira ku cos lagi menek-menekaken lagi apa kuno lagi ngrencangi nok kayu ngrencangi nok kayu iya maksudnya kan nok kayu kan lagi bebarang ngamen. Iya. Oh, mesti mantap tadi pikiranku, Kung. Artinya Galdina ngamen. Amen. Galdina ngamen maning. Iya. Sing aran duit ora sok dibagi. Gi. Aikun priwen. Jampu. Si mantap tadi tanda tanya ku tebak pun. Iya. Tadi sing aran nok kayu nyimas madu. Iya. Tujuannya tutu luru duit. Tutu luru pekaya. Duduk bisane bebarang ngamen sing diglati jare bangsane polisi DPO kun ku anak artine kunu DPO ku iya anak artine DPO iya daftar pencarian oncom sorry bos oncom sira mamaling-maling ning bos oncom anu daftar pencarian orang sing diglati kan durung ketemu. Nah, sekian jira wis oli durung kanggo lokasi bebarang amen iki. Kung. Tepate ning latare bos oncom. Gini. Waduh, kayane rame banget lamun coba ning kene. Desane? Desane patrol blok bunder. Patrol. Patrol. Gini. Iya. Desane patrol. Patrol. Iya wis. Blok bunder. Kupingan wonge bunder-bunder. Subhanallah. Yakin samar. Samar ning wong patrol ning kene. Samar drengen. Wong patrol blok kene. Iya. Sing lanange ganteng-ganteng. Sing wadone cantik-cantik. Bocah cilik e. Pinter-pinter. Sing tuane kecot-kecot. Subhanallah. Sing tua mah jadi gawak, Kung. Mong tua-tua ya wong tua mah orang yang patrol, orang yang ngeretan, orang yang kali menir, orang yang sentot. Jangkung arep nyoba ning latare bos oncom. Tek coba. Ayo. Rame beli kayak ngapa? Pengen weruh tumandange bos oncom. Beres. Pengen weruh tumandange wong patrol. Iya. Pokat pe disaweri walu. Walu. Arek pasar patrole ku. Oh iya. Ya wong mah durung tentu. Yo nang, dicoba khusus kanggo ngormati wong patrol. Tiangku mau kusirang orang di dalam. Nang apa sih? Muter-muter angel temen. Ya dongol besi ngarep. Tekan kono tukang parkir di pai karcis. Bapak tuan rumah salaman. Sangat mau ngendi gini. Disangka ngomong kondangan. Dia jaga yang serundul. Iku jadi dahar dingin orang ke durung menggawe-penggawe acan. Jadi tuan. Lah lakin dia bisa apa sih gini? Jol. Udah kesapa kini Jol? Ah. Lu diketok sira mah. Endi ke sapa kene iki? Bukane sapa mlesat. Enang dicobana. Khusus kanggo wong patrol. Khusus paling utama.
gune LDR. Apa kuno RDR ku? Laki jadi rabi. Wis sing boke kentayangan beta. Iya tak aku dilanak kentayangan bae. Oke. Berpikir kan kota rumah. Ini kan rumah. Karo mama tuan rumah gede ini. Oke. Khusus kanggo tukang parkir. Kanggo sedulur Bos Walet. Anak. Asyik jalan. Mangga, mangga, mangga. Tanggung jawab sayangnya yang laki mangkat kerja sering laka ni umah. Berjuang dengan baik. Bos Walet, Bos Walet, Bos Walet. Anak ditinggal miang, emboke gentayangan. Yang laki balik kerja, sering ngadu si bocah. Kakak siapa kak? Emboke lunga lunga. Haji Mas Bos Ayah. Kanggo Haji Mas Bos Ayah. Ada kakek sawer setengah juta bae. Siapa? Haji Mas Bos Ayah. Mama. Mama Reja. Mama Reja. Kanggo Mama Reja. Mama Reja. Mama Reja. Mama Reja. Mama Reja. Ah. Toba. Burung adus emboke wis status ora sok menggawe sing pentinge otak kanggo Bos Ayah. Haji Mas Bos Ayah kanggo Haji Bos Ayah. Eh mama tuan rumah Bos Wale. Laki jadi rabi, nyetrika bedek wangi. Tugas seni rabi, anggar dicebak ning laki. Dek sabar sabari, malah tergoti hati. Dek mongkong kemiri. Semilikan kirabi Bos Wale. Nak ditinggal miang mbokte gentayangan. Yen laki balik kerja sering aku si bocah. Bos Ayam ini Haji Mas mbokte lunga-lunga. Depenak di sawere maning asih kanggo Bos Walet sing eman dhewe nyala. Bos Walet sing ganteng dhewe jos. Bos Walet. Bos Walet mimitan rumah karo mamah rumah mene pengen salaman ha mene asih. Burung adus emboke wis status ora sok menggawe sing pentinge otak we bapak ini kan rumah bapak ini bene merang ben disaweri jadi rabi nyetrika bedek lan nyuci tugas sening rabi anggar dicebak nih laki tep sabar sabari malang grogoti ati lamun tek anggeri semili ganti rabi tarik Bos Walet.
kasih sayang. Bos balik terus. Di tanggung jawab yen laki mangkat kerja. Bos balik. Sering lakani omah. Jalan ini Haji Mas, bos aja. Ye, mangga bu. Terus bos balik. Bos balik. Mangga betulu. Dalam iak emboke gentayangan yen laki balik kerja sering aku si bocah emboke lunga-lunga lalu lawa ya golongan ibuku teka marian ya. Ya ya priwes yo ra Jos. Bos Walet. Endi? Mau ke Bos Walet. Bos Walet apa? Endi Bos Walet? Bos Walet. Bos Walet, Bos Walet beri nyandak duit. La ilah lu. Wa Jos. Nggih kula nak kayu. Ngejangku. Dalem. Waras, Pak. Hmm? Waras. Alhamdulillah saya. Dikosodi Banyumatane. Sampun, Pak. Sampun repot-repot. Sampun. Ngosok tiku surepet-repet temen. Sampun lah, sampun. Sampun. Ya, meluduk aja tamawon ya. Nggih, aja dadi musala. Nggih, nggih. Musala sa masjid. Nggih, senta temen semeneng apa aja rambo bocah. Wajos. Nggih, kula. Wajangkung. Nggih. Saking golati lokasi wis oli turu. Sampun. Rupane rame beli. Rame beli kejagan. Mungkin ki golongan perkak, golongan perkakah. Golongan PKK ngarep joget. Wis teka, Pak. Sampun. Tapi kabaran bakasan kaya konon. Kesasar golongan. Kabarane apa? Hah? Bakasan nake pengunjunge. Berarti suasanane rame. Iya. Sing dadi sasaran bakal ndongol. Bakal ndongol. Bahkan kaya konon sampai ngandel beli yang latar ini desa patrol ya, rame. Ya ngandel orang ngandel karena isin durung percaya. Durung percaya? Iya. Kayak lagu. Iya. Ya. Rampanya bareng-bareng janggi. Sok, orang ngandel mah. Tangguh banget cile sing duwe oncom bohai. Waduh. Orang wong wae sing bohai oncom ada sing bohai. Bohai kedik ya waya. Iya. Mantan apa bagus sih oncom ya waya. Buar ini yang bagusnya sama mantan apa enak. Iya mantan apa blak. Kayak-kayak ini Ari Oncom Bohai udah digoreng maning ke guri dewek, Pak. Iya. Terus kanggo ngormati Kang Mas Dum. Kawinaka sedulur RPI kanalika waktu semana. Papai Pipah Bos Walet. Khususnya kanggo wong sing paling blaem ayu gembleng, Pak. Siapa ini? Mimi Haji Muhaenah. Oh, muana. Jaluk diundang terus, jaluk lagune janye supine ngoteng. Nggih, Mimi Hajah muene iki masih blaem. Ya blaem ya gelis ya. Ayo ya aduh. Lamun kula kaya konon kah? Mong tambah bagian beli mati-mati. Lamun sampean kaya konon, aja Bu Hajah. Sampean kula tegawa. Menti. Kedongdong. Arti pasaraken. Akun marapan yang kedong-dong, garapan yang karanganyar, sing penting mah duit. Iya, yang ini. Ayo, nyusup ning weteng jare Ibu Haja. Aja nyusup ning weteng. Nyogok weteng. Jaluk kembang turi. Pada. La cinta sengketa ning kobengi maning. Oh iya. Ana wonge dhewek. Kanggo ibu kowe. Padu aja lagu Dayuni bae. Ibu tuan rumah karo mama tuan rumah. Iya. Nok penganten karo yayu penganten, terutama si nyanding ning kene bae ya waya. Monggo. Ayo ibu kowe aja mainan. Kelawan papa pipa sing duwe walen. Kelawan ibu-ibu PKK. Ibu tuan rumah Kang Mas Dumi Kedi. Kembang-kembang turi endi wadai telompong kula duwe lagi meme tuan rumah ning adi bebolo meme game mama tuan rumah wana bengi duwite pada mendi asik dijaluk ning laki sewot 5 ribu. Aye. Ayo mi sapa mi ibu kubu hati curiga
ibuku anak apa? Oke oke. Biasa neman sekian kaya gemang-mang ibuku disukui mana? Aye. Orang belum dipangan bengi dipawani boro-boro marti. Ibu kamu bongsing eman dewe. Mama Emily, Mama Emily, Mama Emily, Mama Emily, Mama Emily. Nok bos walet, mimi pipa bos walet, mimi haja muaina. Mimi Haji Moana, Mimi Haji Moana, Mimi Haji Moana, sahabat kita. Ibu Rosma, Ibu Kowo, Bi Umi Rosma, Umi Rosma, Ibu Kowo lagi Umi Rosma, Umi Rosma, Umi Rosma, Ibu Kowo, Umi Rosma. Yen masih zaman bekas rapine ibuku. Bola singa ala ibuku aja luru Mimi Haja Moena, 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 Bapakku cerita, Bapakku cerita, Bapakku cerita, Umi, Umi, Umi Rosma, sing paling sayang Umi Rosma, Umi Rosma. Singa paling eman Umi Rosma, Umi Rosma. Hati wis curiga Bos walet singa paling sayang Bos walet singa paling eman Mimi Haji Moena sayang Mimi Haji Moena disukui mangan Mama Haji beli di pangan bagi tawani boro-boro marki Mama Emily Mama Emily Mama Emily Mama Emily Umi Rosma Umi Rosma Umi Rosma Umi Rosma Mimi Haja Moena Mimi Haja Moena Mimi Haja Moena Mimi Haja Moena Bos Walet Bos Walet Bos Walet Bos Walet Majikan Bondot Ibu Kowo Majikan Bondot Yen masih jaman bekas rapine Ibu Kowo Mama Kowo Ibu Kowo si ngala Luruh mani ngebae Ibu Kowo Kago Majikan Bondot Mama Yaim Ibu Haja Moena, Ibu Haja Moena, Umi Rosma Mani, Ibu Haja Moena, Mimi Emily, Mama Emily, Mama Emily, Mama Emily, Bos Walet, Ibu Haja Moena, aduh Bos Walet, singa paling sayang Bos Walet, asik, Bos Walet sayang, Mimi Haji Soima sayang. Moena, Mimi Haji Moena, uang asingnya paling sayang, Mama Emily sayang, Mama Emily sing iman. Ayo ibu kowo, ibu kowo iman, ibu kowo beli di pangan, bengi ditawani. Boro-boro marki Mama Aim, Majikan Bondot Ayo Ibu Kowo, disambung maning Mama Emily, Mama Emily Mimi Haji Moena Bos Walet Mimi Haji Moena Wong sing paling ayu dewe Mimi Haji Moena Mimi Haja Moena, Mimi Haja Moena, Mimi Haja Moena, Bos Walet, Bos Walet, Mama Meli, Mama Meli, Mama Meli Wong sing paling sayang, aduh Umi Rosma sing
paling eman. Umi Rosma, Umi Rosma, kalian ibuku, mamaku ikuti, siapa jejak cantik, majikan bontot, majikan bontot, majikan bontot, majikan bontot, majikan bontot, majikan bontot sing paling ayu, majikan sing bontot sing paling priket. Mama ibuku kembang kembang turing di wadai baskom, kula duwe laki sering dibobodok. Ibuku mama Meli, mama Meli sayang, wong sing paling eman, ibu haji mau na sayang, ibu haji muayena sayang, ibu haji muayena, ibu haji muayena. Suwun ibuku, suwun Mirosma. Majikan bontot, majikan bontot, majikan bontot, majikan bodong. Ah, kur majikan bodong sih. Sampai orang urut ipai, masa majikan bodong. Matur nuwun dihormati ning ibu haji muayena. Kelawan ibuku, iya. Cari ibuku nih cik, pakawis kelingan yang wong sejen bagian luru maning. Astagfirullahaladzim, istighfar buku. Iya bu, ajak kalah-kalah karo wong lanang nih kan bener. Apa sih masalah eh? Wajangkung, panjake diundangi, mangga. Pegelaran sintren edit Kennedy Beber, diundang wajos. Panjak di bluk. Oh, ngandel beli tuh yang patrol mung sayang. Sayang. Kenapa? Latar ciut ning sore anak kecomberan. Kecomberan ambune. Tobat, mambune rang dak umur 92. Ya tapi bagin wong menggawe mah aja ngelunok. Ari wong lagi usaha. Iya, aja kanggo masalah-masalah lokasi. Aja maning ning enake wae. Iya. Aja ning benake kudu dilakoni. Kudu siap. Wong sijin masa gelem mak. Durung tentu. Ari duduk kula karo sampean nah, sing lakoni. Nah, yang nggih. Ning semonone bega alhamdulillah diupai dahar. Apa maning kula masih mending? Apa sih? Ya adem. Kalau bilang tukang kamera wis medidil-medidil iya. Kepanasan keringetnya tukang wudil-wudil. Wih Lun ah, sampun kembal terpanjang ini sampun tugi lah bundan sampun cekam sampun tergi gini ayo dalangnya pun di dalangnya gini kita gini itu gini dalangnya gini sudah di dalangnya gini anak ya Allah. Anu kula mah masalahnya kula kan bebarangnya ngamen ke sindren lamun panjake anak dalangnya langka mantak di korting tuh nidaku di dal lah sampe aku sasa buaya kang tuh pripun kupingnya anak putih-putih sampe lapan. Ana suara adan dikit. Adan dingin. Ya. Sampean sembayang dingin? Ya. Tekani musholat gampang teh sembayang dimulai maning. Ya wis, Pak. Tolong jangan kemana-kemana. Ya. Saya akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Gak tangi gak, kok si dure-dure tos asar ya pada ngelamun. Duduh, tos asar pada ngelamun. Kini, kurungannya kerupanya pesenan gini. Oli nyelang ning Bapak Samad, tuan gini. Rumah iya. Bapak Samad. Bos tahu. Penuh. Iya. Lah itu bagusan temen ya. Orang apa?
sekian. Ki lamun sampean mancing sintren, punten sedulur kabeh ki dalang sintrene. Sapa sampean arane? Wasikut. Arane Wasikut. Nggih. Wong endi? Wong Jambak. Sampean ki. Oh ya wis, siap ta sintren? Sampun. Siap. Bokat pitu dari mancing, tulung aja oyag, aja yeg. Sing tenang arwae. Bokat malaikat seloro sing takon. Sampean jawab sing terus terang. Wah. Melu beras sungkawa ya wae ya. Nggih, kisuwun matur kisuwun. Iya. Nggih, mangga mlebet. Kula suwun dumateng masyarakat. Duh, lalih lho mali-mali kaya kenen. Kula suwun dumateng masyarakat patrol lan sekitare. Iya. Mangga katuran sawer ning sintren. Singaran sintren iki seni kuna bos tahunin dong oleh Bapak ya. Samad kudu ya kau larap nyaweri kula aja. Mau kamu kaya kuna? Iya. Eh, kula mau kamu mampu mono kunti sakai wong kondangan. Kok Ibu Wati? Kok kuna? Gentenan tas Bapak Samad Ibu Wati. Loh loh loh. Uwis ketempak paling seket ya bisa. Nanti pak, ini kesuun ya pak ya. Mantul beli. Ibu Wati. Ini pribadi kan mah. Harapan pribadi, harapan beli los pun mah. Oke, tolong pada sawera, wong patrol kabe. Ibu muala, ibu mualaikum, ay mualaikum. Wei susu, kah susu aja susu repot-repot. Mangga katuran sawer, singaran sintren. Awas, bakal masar tuku walung reang. Si, pada panca mancam. Arda apa kena? Aku hari bengi, aku hari masar. Mangga pada sawer itu sinden. Kula dumateng personil perunggu kembar terhitung sindene. Mangga ngiringi sinden. Anu warilais. Nyambat ning naya. Mangga lagu ni pun turun sinden. Der dimlung dimlung dimulai. Atur ngarep ngomong dimulai bekusi marsa dilumala. Ya ya ya. Angel ngomongnya. Ibu bapak tuan rumah pajengan undangan mangga diaturi sawer ning sintren dinten meniki. Wong sing lagi masak. Iya. Wong lagi sing masak kok kon petek di kok kon petek dingin. Kon metu dingin. Wong sing lagi nunggu rasmanan. Kok kon meneh dingin sawer sintren. Mau jarane ibuku. Ah, ne ibuku. Kok kon sawer ibuku. Aja watir ibuku mah sawere kepala desa loro. Ayar, der. Mangga, der. Asik. Mimi hajamu aina. Lawan ibu kiwo, mama Meli, bos walet. Majikan nom, majikan bontot. Ayo pada sore oh, yeah. Di sinten. Durung rong kalar bos walet kaya berokan turun sintren bos walet karo bos ayam turun sintren widadari widadari mu kembang yona-yona nemu kembang yona-yona kembangnya hidaya mulia widadari kemurungan ditutup sikit kembang jalan
bos tahu bos tahu kang ayo jalan bos tahu sing duwe bontot majikan nom aye aye kembu cilik wadah bangkong laki cilik bos walet bos walet bopong bos Mimi Haji Mas bos ayam bawang bawang tangga bapak sahabat tangga sabar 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 oi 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 kesuwun bapak sahabat kesuwun Mama tuan rumah. Mimi haja mo aina dupai dalana yo sawer maning. Sing duwe bontot ayo Pak pada sawer Pak. Ayo Mimi tuan dalana. Mangga dupai dalan. Bontot majikan bontot. Sapa jemak? Dalan majikan bontot. Majikan nom. Mohon sawer. Mama Haji Mas bos ayam. Mama Haji Mas bos ayam. Oh, bos ayam itu bos ayam. Mama Haji Mas bos ayam. Turun, matur nuwun Mama Haji Mas. Sing trini. Sing duwe bontot. Bos ayam wis tekan. Ayo bos walet. Walet. Ayo apa? Bos sawer, bos sawer. Ayo. Mangga bi dalan bi. Ayo dalan. Bangi. Dalan mangga bi. Jaya mulia. Sapa cek bidadari. Mas, majikan nom, majikan nom. Mas bos ayam, mama Haji Mas bos ayam, mama Haji Mas bos ayam. Majikan bontot, jalan. Sing duwe bontot, lagi cili. Mimi aja main nang, sapa sih? Ayo, mama Fahri, bos oncom, mama Fahri, mama Fahri, mama Fahri. Mama Fahri, Mama Haji Mas, sing duwe ayam, bos ayam, Mama Haji Mas, bos ayam, Mama Haji Mas, bos ayam, sing duwe bontot, Mimi Haji mu aina, ayo ami, terus, Mimi Haji mu aina, majikan bontot, majikan bontot, majikan bontot, majikan bontot, siapa mi? Turun dua putri, mamai dua putri, mamai dua putri, mamai dua putri, mamai dua putri, Mama Haji Mas sing duwe ayam, Mama Haji Mas sing duwe ayam. Ayo terus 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 terus. Mama Haji Mas sing duwe ayam, Mama Haji Mas dari burung bos oncom, Mamai Fahri bos oncom, Mamai Fahri. Bos oncom, bos walet, Mimi haja mau aina, ya bos walet, bos walet, bos walet, Mimi haja mau aina, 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 bos walet, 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 Mimi dua putri. Bos walet, Mama Haji Imas sing duwe ayam. Ada lewat dibuang, sepuluh lewat dikantong. Ayo asing deh bontot. Majikan nom. Bos walet terus, majikan nom. Mamai Aim, Mamai Aim, Mamai Aim, majikan nom. Bos walet, bos walet, bos walet. Mimi Indra,
Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mama Naim, Bos Walet, Bos Walet, Bos Walet, Majikan Bonten, Bos Walet, Bos Walet, Bos Walet, Bos Walet, Mamai Pipa, Bos Walet, Mamai Pipa, Bos Walet, Mamai Pipa, Bos Walet, Mamai Pipa, Bos Walet, Abega Madu, Cijanya Mulia, Mamai Pipa, Bidadari. Kelabasan akrewane badak sintren itu ya nyopet ya jajak aduh foto de Bos Walet bro lada kayak selebritis iya age foto dingin age lo ila ramu nembak beru kamera mengkonon masa mau di depret Bos Walet kamera di karuan gini cang rong ibu kah? Wis mudun dingin kok lakon dingin gampang cerita dingin kok gampang lagu maning nancak maning kok gampang karo reang no? Loh ilah wis mancap ya ras Bos Walet ntar enak temen sintren mati nang Belanda beli mati nang ngongkep kok gak bos pada balik mbak kadro korupsi baik gak wene sintren kian mah yo priwen gini iya urusannya priwen gini selfie baik kanku bune geger apa ini geger apa ini geger apa ini apa iki? Lho, lu nggak dewek. Ki, satuan apa iki? Kita dewek ke orang ber. Lho, lu nggak maning. Barangnya bunter lempuyuk. Di sini apa kune kang? Tingkruket, tingkedubuk kuno. Coba dibuka. Widadari nguyuwi cakaya ngapa uyu widadari Thank you.
kena samat. Jih, teles gini. Daga kita dewe yakin makan, daga kita dewe. Lanang sudah kok. Lanang wong anak. Lagi apa sih? Lagi sintrenan. Belenak. Lah lulu sampean moyok ceplok be aku si belenak rong. Balekaken sawere. Bu temen gari colong bau. Balek-balekaken sawere belenakan. Belenak loak. Aja sembarangan teman gak kang sampean ku seblenak rong blenak ngomong blenak cukup kang aja pai ngoak kok sih kegila-gila teman sampean ku pak kamu ngomong blenak ku temtunya gak dewek ku bisa dewek beli oh. Berarti terung-terung ning isin ya sing nyiptakaken sindren sing nyiptakaken dompret ya isin wong. Godek-godek ku isun ya berangbang pada isun. Jadi sampean kiki godek ki berangbang ku sampean. Ya. Sing bisa nyiptakaken dombret karo wireless ku sampean. Anane sintren anane dombret ku penjelmaane pengejawan tak ane wong Jawa mong dijajah kenang wong Londo. Pantesan blenak ya kang ya. Mulane ga sintren ku. Aja salah-salahan sintren okay. Singaran sintren iku nganggo tahapan nganggo aturan ana tahapane ana aturane ya kang turun-turun sintren sintrene mendek pergegek dikurungi ya benar widadari supaya turun oh. Wong gede supaya mudun ya. Aja waktu butuh ning butuhe baik ya kang ya barengkuun kayang konon ya kang entas turun-turun sintren lagu demari pancaki pada ngelih pada kempong pada pengen cabur pengen medang pengen mangan aja kaya pancak dalang sandiwara ngeraik lah lelo sampean ku aja gak mau kaya pancak sandiwara ingin buat keblenakan. Barang sakian singarane wong hajatan kaya Bapak Samad. Ya Bapak Samad bos tahu. Bos tahu. Ya bos oncom. Seragam kelambine. Panjak kedengar bawa kun ku pajengan. Ya terus panjak. Mang. Kopi ga? Iya di panjak. Musing putih, musing ireng. Ya. Bari banyu panase. Raik temen sih. Sekalian jabure. Ayo dipancak gila-gila pen beli gila motor berian siraku kapas sintren nganggo sindiran nganggo lagu anak sindiran anak lagu nak orang kang ya anak beli padu jaluk-jaluk baik aja jaluk-jaluk baik kunku sindiran aku sing priwen kunku pengen bro ayo pengen hampir terang awas aja njiplak beuh oh njiplak oleh nang apa piang-piang rengginang piang-piang rengginang rengginang esolasi solak kembang babu pengen apa lah lempengan kan akang lempengan bungsilan maukah jemberapan ah simulan kan ro. Jengit-jengit. Hati lempongan wae kan mules. Ngerti beli. Ngerti. Kunku anak artine. Piang-piang rengginang rengginange solasi sola kembang. Ya. Warna-warna. Ya. Hana rengginang. Ana. Hana wajik. Ana. Hana gedang. Ana. Hana dodol. Ana. Campur karo gula watu anak waduh lengkap ya Bapak Samad ngerungu pajengan tuan rumah yang ngerti hei pajengan ya. Kawanan campur segula watu nih mana ning panjak ya ini aidi kurugul rebutan
Rengginang ditaruh ning kene, waya balik kari nyewot. Iya ya kah. Wah, rangsel langsung dedak. Wis medang, wis njabur. Balik anak rabi butuh jajan. Yang bener ya. Ah, bener Kang Kudu. Aja kaya panjak kene. Panjak kene kok bisa ne pripun? Kaki dastam. Jadi trondol polos. Tekan jendol ya balik lo seorang gak apa-apa. Aja baik. Apa duwe ne ke duwe cinta? Ya, waduh. Iya iya kan. Nganggo sindiran maning. Ah, dadi kunku ana sindiran maning Kang. Sing arane sinden. Sintren mah nganggo sindiran. Sing priwen kunu Kang sindiran. Kembang bolet. La ilaha illallah. Eh Kang, kembang bolet mah anak sinden kene gak anak. La ilallah kembang bolet, kembang bolet. Kembang bolet itu sinden sandiwara. Iya anak. Sinden wayang. Anak. Eh sobut, sobut. Bisa nih sobut leban dengan sobut deh. Ila aku udah ngokakan beli. Cik, ya rokakan gue udah kuping. Kembang bolet. Bos Samad. Woy sagu. Anda beli bolet wesagu kembang bolet Kang Mas uwo wesagu ya langka langka bolet ya bolet sagu ya sagu ya langka Kang berarti bohong sobun mula naga sintren kapal sinden kapak orok oli saweran oli lok dibagiakan durung kosit tua kau sekolah kun karena penyakit apa kun setruk alah ay alah ora kita ngomong mong penyakit wong gede kun ya mulane kembang boleh de sinden sandiwara ya. Karo kembang boleh de sinden sintren ku beda kasebute gemalim beda aku leban di kun pengen dulu ya pengen kembang bolet ya? Ya. Ala kembang bolet putri ayu ning bagenggang ala kakang notro kendok wong ayang ayune dolok turu menter wong ayu tindake anter nembake weru wong ayu tindakane ancer sik ancer mekupil ancer tak anter Kang anter singarane anter kulindri ngerti beli anartine kul anartine pikir kul Kang cak. Kembang bolet putri ayu ning pegenggang ya ala kakang ngotro kendong benar wong adang ayune dolok ya turu menter wong ayu tindake anter sing anter ku sing priwe singarane wong wadon lamun pengen manjing surga ya kutu ngebakti ning laki ya singarane wong ayu tindake anter wong ayu iku tindake lungguh sopan iya sing priyen Kang aja mana-mana bae bedul aduh aite a apa sayang sik beli kaos sirah contoh ya serius ya wong kene mah beli doyan guyon. Ya. Srok. Doyane sulap. Bokatan pengen emam. Heeh. Kah. Sayur asme wis ana. Ya Allah. Tempe gorenge ana. Astagfirullahaladzim. Sambel kacang ana. Aduh aduh. Lalapane jengkol enom karo pete ana. Iya. Emam dingin singarane rejeki medudak melayu dienteni mandeg. Ya Allah. Wis karon uonge ayu. Sopan ngebakti nih laki kun kukang arena kun ku wadun jaminan surga surga Allah duh kapan ya wong kun randane ya teku sejen karo wong wadun surut tumanggang sing surut temanggang kok priwen kudu sampe pengen weruh sing angel-angel sampe wong wadun sing wange malang
matane blok, rambutnya akas, susulnya wuduk. Pun ulungan aku kukang. Ulungan ngomongnya kayak apa? Wong wadon tata lanang. Ngomong eh. Rikirik. Udah lelu. Kaharpan baduk maning salang. Jel. Ya Allah. Kader mekaya sedina seket kurang. Kapan organ besawer. Pengennya dundang bos. Bos pacul. Udah lelu. Pun ku wong sing blesak sepuh. Wong sing blesak ngoak. Duh, aduh kan, amit-amit buru-buru ngadang rangdane ora baik. Kau sing hari laki sekirik rongkirik beli, kita mau beli baik ora. Los bagi kita mati dulu. Jadi ora butuh. Beli gak wong kayak orang. Karena wong wadon dempulan go. Ora. Kayak mobilnya kamar dempulan, dan blok. Ya hari kari kanggo tuh lumayan mah ya ora apa-apa. Adine Nur. Ya. Dempulan kok payune kamat. Ya, tambah ngangguk padha karo sampean. Ci, gosip ini. Hei, anakku tuh bogis-bogian nanti canda. Hei, kita mau beli melu, Pak. Hei. Mau beli melu, hei. Pak, mau beli melu kita, Pak. Orang melu-melu bang, orang melu-melu kita bang, orang melu-melu bang, tolong, bakal segala hal itu segala galaku persiapan saya dengan tolong, bola sabar-sabar tidak dipaham-paham tolong. Ari anggon-anggon sing sopan, sing rapih nutupi aurat. Anda sopan, kami pun segan. Wis entok nak. Dalal ya Kang ya. Iya. Mau nembangan dok telu blak tengah ya. Ngalang ajeng ono. Ajeng ono. Entut metu kabe kang metu ampas ya tahu. Yang sing duwe hajat bos tahu. Emang mubadir. Wasikut. Wong. Entas diapa kenal sampai ning wong wong mau. Amber kandang enak ya Kang. Iya. Tumani amber tungkul. Iya. Wis nangis yang komaning sore maning. Bisa nangis soten, bisa ngetok na banyak mata soten Kang, kita ku ngarepan diperkosa. Masya Allah. Wong lanang ngarepan diperkosa. Disangka kita ku kang bidadari. Mm-hmm.
disangka wadon. Cara kita kan langsung diperkosa rok ora apa-apa. Iya. Tapi syaratnya siji-siji. Barengkun makang main-main gruduk. Jadi kulane kuatir lah. Oh, di Salome. Di Bangbrang. Oh, di Bangbrang. Wis saja kandak kun. Mengenal beli karo pelaku pengeroyokan mau. Siapa? Kesempatan dalam kesempitan. Oh iya. Lepakin ki sampean iki, Kang. Priwen sih? Rombongane ki brangbang. Ki brangbang. Kena ning jebakan, Kang. Buronane kita. Nggih. Beserta kroni-kronine. Nggih. Bener ki brangbang. Ya. Boleh salah deleng? Ora. Disumbari kon rene. Lepakin ya, Kang ya. Iya. Pirang-pirang balen dinongol-nongol bareng-bareng kino. Woi! Ya iya ada wong ancam masing keras. Ki brangbang. Makasih bener-bener wong sakti mandraguna. Aduh, aja main kelompok siji pada siji. Iya Kang. Bener. Orang nongol. Sing anteng maning. Eh sudah tak? Sudah kena. Oh, para serbi ngerti-ngerti. Wis saya arepan bahasa apa baik? Woi, Ibrang Bang. Aja kono sana ge sampean aku geser ka. Ah, maning guru kita lagi ngentut bae sampean ning guri. Ngempok-ngempok bae. Bakal sampean wani jeng urang. Kadio sekedong. Gue cabuk aing sama jeng bedam serokok. Eh, petuk gue golok. Iya. Parean. Wah, urang parean ya. Apa maneh ka beli weru jurus-jurus mau teh urang. Ayo, dupe jurus. Tempo, tempo. Bagus. Dikarpil sendal ke lara. Jangan pai jurus tu pai goyang. Jurus apa? Jurus inul. Berawak. Berawak. Ih Kang wong e Kang. Bakawani aja ngandelake mung siji. Bakawani aja main bek. Bakawani. Ayo, Bob. Ayo bet. Hadir lambat ora. Santri ya, Pak. Eh Kang, aja rasa-rasa gak Kang getokku. Ih bakal wong ketok ku carah ku aja mengkonon carah ku ya Allah. Ki bakal wong ketok ki. Kan enak. Lah. Iya kan. Ih mengkene. Ya ya. Ya ora wani apa-apa kae wonge kita dhewekan. Goleh. Ngandelak kenapa, Cok? Ayo. Ayo petayo. Sepi-sepin dolar. Dan dari dalang. Wow, alon rai santri-santri sing Cirebon nyatane ning dinakian perangkap lan jebakan santri iki ora sia-sia. Sing diglati awan karo bengi esuk lawan sore buron pemerintah Cirebon ki brangbang
beserta kroni-kroni ini nyatanya menampakkan batang hidungnya. Berarti masih dua nyali iki Brambang. Tak duga sedurunge yen tongtonan mau jebakane wong Cirebon. Jebakane Sultan Matangaji termasuk santri-santri ning Matangaji. Hai. Jawab. Iya. Apa alesane wong Cirebon ngutak-ngutak ngupak-ngupak isun suwat dia bala? Pura-pura takon apa sengaja kelalen apa memancing-mancing keberadaannya santri saking Cirebon? Bukankah Ki Brambang pernah melakukan satu tindakan penistaan agama kalian beli pada waktu zaman semana pangwangunan pondok pesantren ing Alasinang desa Loyang dibakar habis-habisan ing sampean, dibantai santri-santri ngedadian tegal bajing karena tegal kuping rikala zaman semana? Oh, dadi garu weluku permasalahan sing wis kependem kalumutan. Lantas sawise amprok karo godek karo Brambang, apa tujuane santri ning Matangaji? Mumpung masih ana kesempatan waktu, reh ning sampean dadi burune wong Cirebon, wis sangge serahkan awak raga sampean dening Kanjeng Guru Sultan Matangaji sanggone diproses sesuai kelan hukum kang berlaku. Nyerah. Iya. Pilih mati ketimbang isun bersepuh ning depan Matangaji. Hai santri santri ini Matangaji, yeah. Tangkep yen mampu nyandak pebandane isun sebatur. Oh, painganan menghindar lan menghindar singarane Ki Brambang nyatane masih bertahan. Apa beli inget sedulur tuane sampean Ki Kuang Ki Dusta iki wis ngahiang sampean tinggal nyalir apa kang dari kumadiran Ki Brambang? Kakang Kuang, Kakang Dusta wis mati, tapi aja dianggap isun masih nyalira. Pengikut-pengikut isun masih papak klan persegi. Singarane wong Cirebon konsep pantang mencari musuh, tapi rikalane anak musuh pantang ditinggal lari. Hei, santri-santri Cirebon, ditangkap anak-anak Ki Brambang. Ditandangi, aja meneng kor meneng. Ayo, dilurung bila perlu wong Cirebon. Maju sira, lihat coba, kau siapa tuh? Buat ya, buat ya, buat ya. Lah, maju terus, ma pantang mundur. Ayo sira, melayung petunjang tunjang, rebut ini. Masuk pokari Permanan siap, awas, siap. Mama cisan ini, iya. Serang mie jerindannya kede, iya. Wah, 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 yo, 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 yo. Mimi aji mamena, sampe kalen. Ayo paut, yang punya wilayah. Mimi aji masia, sarang bapak tuan ajat, bos taku dewe. Sarang ibu tuan ajat tekeri, aja lali.
awas najan dilalek serak kalipun puas aku ora kalipun saran mama rejane keding bos kayu bos wane emalan sayang bos wane bos wane bos wane sampun belalin esok nakir sore nakir sindi takir kodong kelasa esok dikira sore nemikir bos wane sindi pikir sindi pikir kang berhenti kak berhenti ora romasa abendi minakene sing pidho sakti sampun kalen hadirin pirsawan penonton yang berbahagia, sayang sekali cerita masih panjang, namun faktor waktu jualan yang telah memisahkan kita sampai di sini, saatnya dari kami undur diri dari pandangan mata Anda. Terima kasih atas segala kebersamaan, mohon maaf atas segala kekurangan, dan sampai jumpa di nanti malam setelah Ba'da Isya bersama Pilar Kembang Latar si Perunggu Kembar. Billahi taufiq wal hidayah wa inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.